Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru, wa salli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Kula niki cerita ibadah sing ringan-ringan mawon. Tapi dadekno mlebu swarga. Terus kula badhe cerita siji madhab Hasan Syadzili. Terus Hasan Syadzili niku tarekat sing dianut Gus Wafi. Kula nggih beberapa kali dapat ijazah saking Mbah Mun, saking bapak kula. Di antaranipun nggih pesen teng Gus Wafi, sebagian lewat kula ziarah teng Barozak nggih. Barozak Termas. Abul Hasan Asy-Syadzili niku nate pas teng dalem ditamoni pemuda. Pemuda niku ngrutu. Di kampung kami banyak maksiat, di kampung kami banyak kesalahan. Niku sepundi? Jawab Abul Hasan Asy-Syadzili niku ringan. Sing jelas mboten Sragen. Contohnya mboten Sragen. Sajane nggih persis, tapi zaman niku dereng ngeten Sragen. Kok tenggen kula kathah maksiat ngeten-ngeten. Jawab Abul Hasan Asy-Syadzili enteng ngoten. Man ahabba alla yu'sawaha fi ardi, alla yu'sa Allahu fi ardi, faqad ahabba alla tadhhara maghfiratuh wa alla tadhhara syafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong bayangno donya ora ana salah, iku padha karo ora kepengin roh ghafure Allah Subhanahu wa taala. Mulane mazhab Syadzili paling bandel, ngurusi wong bandel paling bandel ya mazhab Syadzili. Nek kiai Syadzili iku ora umate macam-macam. Mulane teng Indonesia niku penak, sing ketunan putih seneng Nabi, sing ireng nggih seneng Nabi, sing ra ketunan nggih seneng Nabi. Mulane setan ku bingung. Nyangkane sing seneng Nabi kan ketunan putih tok, sing seneng ketunan ireng ya seneng Nabi, sing ra ketunan ya seneng Nabi. Sing lakenan ya seneng Nabi. Jadi kelompok itu kathah sangat. Ini penting kula aturaken mergi madhab Syadzili niku pancen dados pembanding madhab Sayyid Abdullah Al-Haddad. Madhab Abul Hasan Asy-Syadzili niku sing paling masyhur diriwayataken dening Sahibul Hikam. Mergi Ibnu Athaillah As-Sakandari muridé Abul Abbas Al-Mursi, Abul Abbas Al-Mursi muridé Abul Hasan sinten? Asy-Syadzili. Niku madhab ingkang bener-bener jadi pembanding. Mergi teng bab husnudzon niku beliau itu pakar. Orang itu bisa yarjullaha wal yaumal akhir. Orang itu bener-bener dibikin nyaman mbek Allah, mbek Rasul. Misalnya ngeten, sampean sowan Allah iku kudu arep-arep disangoni. Kena arep-arep disangoni berarti nganggep Allah iku medit. Mulane tomak niku penting. Tapi mbek Pangeran, aja mbek wong, tapi mbek Pangeran, mbek. Dados liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Riyen niku zaman kula alit. Niku anggere ana santri lunga iku sangu sak umbalan. Mergo yakin kiai iku nyangoni. Lho, diyakini nyangoni iku keren, berarti diyakini lomo. Lha kok yakin mlebu neraka berarti nganggep Allah gak Rahman Rahim. Mulane yakin mlebu napa? Swarga. Mau modal urun maulid sak dirham, ora urun malah entuk. Terus niki wis rontok-rontok salah, tapi muga-muga disepuro Pangeran. Nggih wau. Nak sampean bener niku sifat ghafuri Allah nganggur, nggih. Kersane efektif ana sing salah. Mulane wonten cerita wonten tiyang teng Multazam donga, "Ya Allah, kula paringi mboten nate salah." Iku jawabe Pangeran, fa aina adau ghufran. Wong ora tau salah sifat ghafur iku nganggur. Niki cerita sing sampean aja niru kula. Niki cerita cerita ilmu. Niku mazhab Abul Hasan napa? Asyadzili. Benten mazhab Sayyid Abdul Al Haddad itu jalure khauf. Jadi mak dosa gede apa cilik? Ora ana gede, ora ana cilik. Kowe aja delok sing mbok dosani, aja delok dosane, tapi delok sing mbok dosani iku sapa. Misalnya Gus Wafi ngutus santri teng mriki, "Cung, Cung, tukokno rokok." Rokok itu barang makruh misal. Mestinya kan santri oleh bantah, "Niki kiai ku piye to, barang makruh kok kon nuku?" Tapi masalahnya arah dituruti ya gelo tenan. Jadi aja delok kongkonane iku penting ra penting, tapi mukhalafah iku sababul firaq. Misalnya kados kula niki, teng mriki kan wonten botol minuman. "Cung, pindah rene," itu kan barang sepele. Terus sampean takok, "Urgensinya apa ya harus dipindah?" Iku santri mangkel to? Ya dipindah wae, pokoknya sing penting nu. Menurut itu cara pandang Sayyid Abdullah Al Haddad. Ki aja geman bantah Pangeran senajan to perintahe sepele. Piye-piye mukhalafah ngono iku jenenge nentang. Nah, cara Abul Hasan Asyadzili nggih mboten, barang gede mbek cilik kudu ana bedane. Wong ana kabair, ana saghair. Mosok WA janda beda mbek goncekno, ya kudu beda. Wong WA tok kok padha mbek napa? Goncengno yo kudu beda, kudu ana saghair, kudu ana napa? Kabair. Tapi cara Sayyid Abdul Haddad boten, delok sing mbok maksiati ku sapa. Sehingga khazanah kita niki penuh dengan ilmu. Mulane terus wonten bab ijtihad. Ijtihad niku ruangannya luas sekali. Ya kula bolak-balik nyontokno. Kula sakniki kan jare wong akeh kiai gede. Jare wong akeh kula niku kiai gede. Nek diundang manakiban tangga yo bingung. Ora teko sawangane kiai gede sombong, diundang wong cilik ora teko. Teko iku mahjubno kiai sing ora tau payu. Wih, bingung. Nyatane kula ora teko nggih do matur nuwun Gus. Athok kula mboten lakon. Nah, kula teko kan mesti ordere teng kula mboten. Cara sing entuk pitik gede nggih kula, salam templek gede nggih kula. Berhubung kula ora teko, ngresegani tiyang kathah. Saiki misalnya wonten takok, kiai gede diundang musola cilik, kesunatan teko apa makruh teko? Cara ijtihad, cara sampean, makruh teko napa kesunatan? Kula misalnya diundang ning Sragen ning musola Penceng. Kula niku sunat teko napa haram teko? Haram ya, bener lagi kayak haram ya, setuju haram. Mergo mahjubno ya haram, setuju. Itu ijtihad. Ijtihad itu ranahnya itu karena nggak bisa ditebak. Ijtihad itu nggak bisa ditebak. Kalau ada cerita kata tentang ijtihad niki, betapa umat Rasulullah umat sing bejo, pilihan-pilihan ijtihadnya dibenarkan. Masyhur tenggene cerita Bani Quraidah. Nabi ngendikan, engko kowe ojo geman sholat asar kecuali sampai neng kampung Bani Quraidah. Ternyata kurang 2 kilo atau 3 kilo matahari itu mau terbenam. Sebagian sahabat sholat sebelum sampai Bani Quraidah karena takut sampai Bani Quraidah sudah qodho nopo? Asar. Sebagian tetap sholat di Bani Quraidah meskipun sudah qodho asar. Ketika lapor Nabi, semuanya dibenarkan. Semenjak itu ada pintu sing darani pintu nopo? Ijtihad. Mulane kula bolak-balik cerita, wonten kiai nak tangkok, "Cung, kowe ngaji mbek sapa?" "Ngaji kalian tiyang niki." "Kiaimu tau nangis mboten?" "Lereni ngaji mbek kiai ra iso nangis, berarti atine atos." Nak Abul Hasan Asy-Syadzili takok, "Cung, kowe ngaji mbek kiai sapa?" "Kiai fulan." "Tau guyu?" "Mboten nate." "Lereni, kiai ra iso syukur mbok jeni. Kiai ra iso syukur kok mbok jeni." Karena itu masalah ijtihad. Nggih, masalah napa? Ijtihad. Ijtihad itu polanya enggak jelas. Wonten kiai ora gelem mulang wedok nggih kathah, alasane wedi fitnah. Wong pancen iman pas-pasan mawon, nembe wong ayu ya bingung. Tapi nak diwalik, nak kiai ora gelem wong mulang wong wedok, terus sing mulang wong fasik atau aliran sesat, itu ya repot. Kowe ngerasa paling gak sesat. Ya sudah seperti itu masalah-masalah apa? Ijtihad. Nah, kalau tak cerita saat ini, balik cerita tentang Burdah. Burdah itu nak ngelem Kanjeng Nabi. Niku pancen dielmoni tenan. Kulo niku Burdah, Barzanji, Diba niku setengah hafal. Pancen riyen mbah kula, buyut-buyut kula niku pesene ken hafal Diba, hafal Barzanji, hafal Burdah. Nggih mboten ngengken ngapal loh, tapi karena sering baca akhirnya hafal. Kalau beri beberapa contoh, ngelem niku nak mboten dielmoni itu kualitasnya tidak bagus. Tapi kalau dielmoni itu kualitasnya bagus. Kalau beri contoh begini. Saya itu kalau pidato atau khutbah atau ngaji, apalah terserah istilahnya jenengan, atau ceramah. Ya jadi kalau seneng istilah ngaji, niku mesti ndak ikuti sing gampang mawon. وعلى آله وصحبه أجمعين. أجمعين itu كلمة فارقة بيننا وبين الشيعة. فإننا نكرم جميع الصحابة. أجمعين itu كلمة فارقة, kalimat pembeda. Kita ahli sunnah wal jamaah أكرموا جميع الصحابة. Ada kelompok sing أكرموا صحابيا وأهانوا صحابيا آخر. Sehingga أجمعين itu harus kita baca. Itu karena itu كلمة فارقة, kalimat pembeda. Kata-katanya hanya أجمعين. Begitu juga Barzanji. Barzanji itu nak ngelem Nabi niku وبعد فأقول هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية. Karena ketika Rasulullah memaklumatkan jadi nabi itu problemnya itu nasabnya siapa? Orang-orang yang di Palestina, di Israel, di Yordan, di Syam kalau dulu. Itu alamatnya Nabi itu harus turunan Ibrahim. Ibrahim sementara orang Syam menurut pengetahuan orang-orang Yahudi Syam. Maka saya Barzanji menunjukkan dulu kalau nasabnya Muhammad itu ini. Terus sampai ورفعه إلى الخليل إبراهيم, terus و إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه. Terus setelah itu terus beliau ngendikan wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismail nisbatu wa mun tamam. Terus ketika Barzanji dikarang itu sudah ada faham-faham yang seakan-akan babahnya Nabi itu ada masalah. Terus beliau ngendikan, ini Syaibatul Hamdi, Sayyid Abdul Muthalib itu orang yang ketika buka Ka'bah, buka Zam-Zam, saurip-uripe muji Pangeran. Terus banyak lagi wa sumi'a fi sulbihin Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha ta'ala walab. Mbah yang ini bahkan dengar ketika Nabi masih di punggungnya membaca tasbih. Terus sampai fa'azim bihi min iqdin ta'allaqat kawakibud durriyah wa kaifala wa sayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhu tak. Nabi itu orang suci, makanya harus lewat rahim yang suci, harus lewat bapak yang suci, mbah yang suci, sampai ila khalilir rahman Ibrahim alaihis salam. Makanya terus dinagumkan nasabun tahsibul ula bikhulau, terus tarokus sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Karena kabeh saunal ismihi, semuanya itu untuk menjaga asmane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Burda membentuk itu dalam bentuk nazuman. Misalnya beliau ngendikan Rasulullah itu mutiara. Jadi ketika dakwah berpola ya baik, ketika tidak berpola juga baik. Beliau cara muji Nabi faddurru yazdadu husnan wa huwa muntazimun. Namanya mutiara ketika diuntai pasti sangat indah. Tapi terus-terusannya itu walaisa yanqusu qadran ghaira muntazimi. Tapi namanya mutiara, mbok berserakan pun tetap indah. Jadi unik. Jadi ketika beliau muji Nabi dakwah tertib pernah. Sholat tuh harus begini, harus begini, harus begini. Beliau sholatnya tumakninah tertib. Tapi Nabi pernah sholat gak tertib, duhur tuh dua rakaat. Mana ana kiai rodok lalinan ya ana sanad. Duhur dua rakaat. Tapi barokahnya Nabi duhur dua rakaat diketahui cara sholat kalau salah itu gimana. Umpama Nabi sholatnya bener terus, itu akan kesulitan kita solusinya ketika ngalami nopo kesalahan. Makanya Nabi ngendikan ma kuntu ansa walakin unassa li asunnah. Aku mestinya ra tau lali, tapi didesain lali biar bisa jadi sunnah. Wonten tiyang salate suwi maca surat Baqarah. Wonten tiyang badhe njupuk wedhuse lah cara Indonesia. Bareng kesuwen piyambake mufarokoh. Walhasil Muad matur Nabi, ini munafik di tengah-tengah sholat kok mufarokoh. Si penggembala unta ini juga ngeklaim, ya Rasulullah, imam kita tidak bener, sholatnya kesuwen. Pikirannya wong ora bela imame. Ternyata Nabi gak bela sing ngangon. Afattanun anta ya Muad. Wong imami wong Sragen surat Baqarah. Wis pokoke kulo wae. Jadi Islam itu segampang itu, semudah itu. Sehingga wonten tiyang niku isane maca kulhu, rakaat ula nggih kulhu, saniyah nggih kulhu, pokoke kulhu. Sampai sok makmume iku mangkel. Waduh, si imam iki gak keren, mosok main apa? Kulhu. Dilaporno, ya Rasulullah, ini imam yang kau tugaskan di kampung kami ini amen maca kulhu mau. Ditimbali mbek Nabi, kenapa kamu baca kulhu terus? Li annaha sifatullah, karena itu sifatnya Allah. Maka saya senang mengulang-ulang sifatnya. Terus kata Nabi, saya barusan dikasih wahyu Allah bahwa Allah mencintai kamu karena kamu mencintai surat kulhu. Nah, ini ijazah yang Sragen ini niku mawon. Nanti maca timbang maca idza syamsu kuwirat bulet ning tengah. Jajal ampun tak tes sakniki. Kiai paling pinter teng Sragen kan maca idza syamsu kuwirat di depan umum. Mungkin nak dhewean roh, tapi nang ngarepe Habib Doa, ngarepe Gus Wafi meriang nak ra muntir. Wah, ngoten niku kula ndek kanca niku imame level ya level desa, bareng imami teng kecamatan salat Id. Mersiapno surat tabarakalladzi biyadil mulk. Suwengi diapalo lanyah sampe ambeke hafid. Niku nyatane nggih malah klirune fatal, malah lali ra maca Fatihah. Saking semangate ben ketok imam keren maca surat napa? Tabarak. Jadi yo ribet. Jadi yo repot. Terus kula suwun seneng Nabi niku kados senenge para ulama. Niku nak nyipati Nabi niku gampang. Kula niki beto kitab Syarahipun Burdah kalian Syarahipun Barzanji. Niku kalau ngelem Nabi niku sederhana sebenarnya. Tapi itu yang mengena. Bisa ulang lagi, niku sing mengena. Misalnya dawuh Imam sing aran Risalah Qusyairiyah. Tegene Bukhari, ini cerita Bukhari. Nanti semua nabi ketika di akhirat tuh nafsi nafsi. Jadi roh prahara kiamat itu mun gak dinyali mau muni nafsi nafsi. Nabi ini cek kober ngendikan ummati. Umat. Ketika semua nabi ku pelo, wis ra iso muji Pangeran, Nabi Muhammad di depan Allah tesih saged muji. Fa ahmaduhu bimahamida allamaniha rabbi. Ketika nabi lain sudah tidak punya nyali bilang alhamdulillah, Rasulullah masih punya nyali bilang alhamdulillah. Sehingga fa Muhammadun ahmadu min ghairi. Hampir semua ulama ngendikan ahmadu yang Muhammad itu af'al tafdil, fa Muhammadun ahmadu min ghairi. Ketika nabi lain sudah tidak bisa atau nggak punya nyali memuji Allah, Nabi Muhammad masih berani muji Allah ketika mahsyar. Karena logikanya begini, kira-kira pikirannya nabi-nabi ini wis kiamat, berarti amal wis ditutup lah, buku wis tutup. Tapi tak pikirannya Nabi Muhammad boten ngoten. Allah itu tidak diganggu oleh apapun, tidak kena atau tunduk sama konstitusi apapun. Sampean ra iso ketemu Allah, Allah ini pun akhirat, jenengan pun boleh macam-macam nih, pun tutup buku, boten saged. Rahmatnya Allah tidak bisa dibatasi oleh akhirat. Saya ulang lagi, rahmatnya Allah tidak bisa dibatasi oleh akhirat. Makanya Nabi tetap berani mengajukan syafaat meskipun sudah finish, sudah akhirat tak sudah finish. Sehingga Nabi muji-muji Allah, akhirnya Allah ngendikan, ya Muhammad irfa' ra'sak wasal tu'tah wasfa' tusyafa'. Sudah Muhammad, kamu minta apa tak kasih. Saatnya beliau minta hak nopo? Syafaat, disebut makomam mahmud. Dan ini kula waos kitab kersane orisinil niki, betapa sayangi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam teng kita. Ketika nabi lain tidak punya nyali kecuali mikir dirinya sendiri, jadi ku punya ngendikan nafsi-nafsi, Nabi Muhammad masih gak nyali ngendikan apa? Ummati, ummati. Itu bukti bahwa Nabi itu nggak pernah nggak mikir umatnya. Wala saufa yu'tika rabbuka apa? Fatarda. Itu ini Nabi cek jawab, fawallah la ardo wa wahidun ummati finnar. Kalau engkau memberi saya sampai saya puas, maka saya tidak puas dan satu dari umatku masih menjadi ahli nopo? Neraka. Ini kalau waos nak sampean ora nangis ya kebablas ya. Ini cerita cerita betapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niki jarang tiang maos niki kula waos kersane tambah mahabbat teng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dados niki kula cerita ketika Rasulullah ketemu Pangeran teng Sidratil Muntaha niku diredaksekno Burdah nggih, diredaksekno Burdah, fahusta kulla fakharin ghaira mushtarakin, engkau mendapat kehormatan yang tidak tersaingi. Fahusta kulla fakharin ghaira mustarakin, jadi engkau mendapat kehormatan yang tidak akan tersaingi. Wajusta kulla maqamin ghaira mustahami atau wahusta kulla maqamin ghaira mustahami, dan engkau mendapat satu derajat yang nggak mungkin tersaingi. Mustaham itu nggak tersaingi lah. Walhasil ternyata derajat itu apa? Gini ku, ketika Rasulullah ketemu Allah Ta'ala teng Sidratil Muntaha niku Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha tangklet, ya Rasulullah, malladzi auha ilaika rabbuk idz qal fa auha ila abdihi ma auha. Qala ya Aisyah aturidina an ta'lami ma la ya'lamuhu Jibril wala Mikail wala nabiyyun mursalun wala malakun muqarrabun. Nggih, Aisyah, bagaimana mungkin kamu tanya sesuatu yang bahkan Jibril itu tidak tahu, Mikail itu tidak tahu, dan semua malaikat yang dekat maupun nabi yang jadi rasul semuanya tidak tahu hubungan saya, kedekatan saya dengan Allah membicarakan apa. Niku sing dimaksud Burdah, kaima tafuza biwaslin ayya mustatarin, wonten sing maca ayyi mustatarin, anil uyuni wasirrin ayya muktatamin. Jadi Nabi ketika ketemu Allah di Sidratil Muntaha itu ada misteri yang hanya Nabi yang tahu. Nabi ini, ibu-ibu harus bangga, Sayyidah Aisyah jenenge bojo wani tangklet. Ambek Nabi, terus Nabi terus ngeles. Itu rahasia yang Jibril saja tidak tahu, Mikail saja tidak tahu, masa kamu tanya? Niki khasnya wong putri ini. Ya Aisyah, as'aluka bi Abi Bakrin ila ma a'lamtani. Gimana cara Jawa, tak kandakno mertuamu nek gak gelem cerita. Terus kunane kuno niku nggih wong wedok niku saged ngancam niku. Dadi kamane ya ngancam. Aku lapor bapakku, aku digawa mulih sampean ra bojo kapan. Ya rada ribet anjen ngadepi wong wedok niku rada ribet. Terus faqala, akhirnya Nabi cerita, tapi ya tentu tidak semuanya diceritakan. Inni lamma kuntu qaba qausaini qultu Allahumma innaka adzabta al umam ba'duhum bil hijar wa ba'duhum bil masih. Oh ya, ini halaman 63 62 teng kitab Khasyatul Bajuri alal Burdah. Ya, kitab Hasyiatul Bajuri alal Burdah. Ya Allah, Engkau menyiksa umat-umat sebelum umat saya, sebagian bil hijarah wa ba'dhum bil maskhi wa ba'dhum bil khasfi. Fama anta fa'ilun bi ummati. Lalu yang akan kau lakukan untuk umatku itu apa? Reputasi jenengan sama orang-orang yang durhaka itu selalu menyiksa. Ada yang pakai batu, yang pakai di likuifaksi, ada yang pakai ini. Mosok umatnya kekasih jenengan podo ngoten? Jadi Nabi ku mun nego lah, nego supaya gak sama. Faqala unzilu alaihimur rahmah min ananis sama wa ubaddilu sayyiatihim hasanat. Ndak, saya ndak seperti itu dengan umatmu. Waman sa'alani a'taituhu waman tawakkala, sak terusnya. Terus wa fid dunya asturu alal usat wa fil akhirah usyaffi'uka fihim. Orang-orang yang masih maksiat di dunia tak kasih hak tobat dan nanti di akhirat tak kasih hak syafaat. Engkau tak kasih hak syafaat. Mulane ini penting dingertosi bilih ukuran Nabi baik itu gampang nak sampean ngaji ngangge ilmu. Syafaati li ahlil kabair min ummati. Sok syafaatku kanggo ngomong sing salah akeh. Wong Nabi ku ora melok dosa kok mikir nyafaati. Nak rapi apike wong ra mungkin. Wong sing dosa iku sampean, sing salah sampean, sing mikir solusine Kanjeng Nabi. Lho, wong kok apikane ngono iku gak mungkin ta wong piye. Wong sing salah iku sampean, sing diutang yang sampean, sing kasus sampean, sing mikir Kanjeng Nabi. Nah, itu cara ulama ngelem Kanjeng Nabi. Mulane khodamtuhu bimadihin astaqilu bihi dzunuba umrim madha fi syi'ri wal khodami. Dadi aku ngelem Nabi iku sebagai bentuk ngelem sing dadekno dosaku ben disepuro Pangeran. Misalnya kita suka Alphard, muji Alphard, suka Innova, muji Innova, suka kebun, muji kebun. Sing ribet tuh nak suka hewan, seneng kucing nggak ngelem kucing. Lho, bareng ngelem Kanjeng Nabi kok ora iso? Lane jare Burdah, aku iku ngelem apa tau iso, mosok aku ora tau ngelem Kanjeng Nabi. Makanya terus beliau hidupnya, kemampuan syairnya didedikasikan hanya nggo ngelem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya terus ngendikan wa li khalasi khaira multazim. Saya dedikasikan kecerdasan saya untuk ngelem Kanjeng dan Nabi dan itu solusi terbaik. Lalu nak ngelem Kanjeng Nabi kadang kebablasan sampai dikritik banyak ulama karena kebablasan. Gini masyhur beliau ngendikan wala yadhiqa Rasulullah jahuka bi idzal karimu tajalla bismi muntaqimi. Wonten naskah sing tahalla duka wau teng mriki diwaos napa tahalla napa tajalla? Tahalla ya. Wonten naskah tahalla, wonten tajalla. Artosipun ngeten. Ya Allah, nabimu ini Engkau gelari nabi yang Ar-Rauf Rahim sebagaimana yang sering disebut Habib Ali Al-Habsyi. Jika nabimu itu Ar-Raufur Rahim, maka ketika Engkau mau menyiksa saya dengan atas nama Engkau Al-Muntakim, zat yang tukang nyiksa, yang menyiksa, maka gelar Engkau kepada Nabi yang Raufur Rahim itu kamu kemanakan? Jenengan kudu konsisten lho, kadung ngarani Nabi jenengan Raufur Rahim. Maka sifat jenengan yang muntakim jangan pakai dulu karena saya ini umatnya Nabi yang kamu beri gelar Raufur Rahim. Paham tuh jenengan? Maksudnya ya aja sida nyiksa wong kadung mbok arani Raufur Rahim. Dadi wala yadhiqa Rasulullahi jahuka bi idzal karimu tajalla atau tahalla bismi muntakim. Terus sekarang Burdah jenenge Muhammad. Allah kadung janji wong sing jenenge Muhammad ora bakal disiksa. Sebetulnya maknanya ya Muhammad Sayyidul Anbiya nih. Tapi ketika ono panggilan Muhammad ke depan, Muhammad gak boleh disiksa. Jeneng kula nggih Muhammad. Dados Burdah niku saking yakine ngendikan fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa afal khalqi biz zimmah. Gusti, jenengan kudu eling nami kula niku Muhammad. Wong sing jenenge Muhammad itu ora oleh disiksa. Padahal maksudnya saya ora oleh disiksa kan Kanjeng Nabi Muhammad, tapi piyambake namine Muhammad. Terus ngendikan malih in ati dzamban fama ahdi bimuntaqidi minan nabi wala habli bimunsorim. Gusti, kula pun iman mbek jenengan. Iman itu nilainya tertinggi. Jenenge iman nilai tertinggi, maka iman nggak bisa dibatalkan hanya karena saya salah. Jadi Pangeran kok diruwayu, dipeksa kudu ngakoni nek ini umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan in ati lamun nekani ingsun dzamban ing dosa. Fama ahdi bimuntaqidin, maka perjanjian saya dengan engkau tidak boleh dibatalkan. Itu termasuk hebatnya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apapun salahnya niku tetap diakoni umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo termasuk kelebihan Nabi itu gak ada hak napa? Syafaat. Nggih, eling-eling, termasuk kelebihan Nabi juga ada hak napa? Syafaat. Meskipun kita tetap khawatir jenenge dosa nggih istighfar, tapi aja dadi putus asa, mergo napa? In ati dzamban fama ahdi bimuntaqidhi minan nabiyyi wala habli bimun sorim. Terus niku cerita-cerita madhe ulama teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka milih kata-kata sing wong apik eling terus. Nggih, eling terus. Wau kados wau, fadurru yazdadu husnan wa huwa muntazimu wa laisa yanqusu qadran ghaira. Jadi dulu tuh pernah ada faham-faham sing cara zahiri hadis iku abai nabi, bayi nabi itu seperti ini cara zahiri hadis. Tapi Ahli Sunnah wal Jamaah terus pendapat bapak nabi, babe nabi iku min ahlil jannah. Mergo apa? Wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaqo. Nabi itu orang suci, pasti lewat rahim-rahim yang suci. Minal aslabi thahira ilal arhamiz zakiyatil fakhirah. Itu logika yang dibangun. Sehingga terus mantep baru kayak wau mau dibak mau berjanji keyakinan wong Islam an nabi min abihi wa ila jaddi wa ila jaddi jaddi sampai Adam niku kabeh tarokus sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi. Begitu juga masalah iman. Soal misalnya ada pertanyaan ilmiah, lalu Ibrahim gimana? Karena nanya Azar, Azar itu kafir. Zaman ada Nur Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Azar belum kafir. Setelah intikal ke Ibrahim baru Azar kafir. Atau ada yang menjawab istilah abun di situ itu majaz. Sebetulnya Azar bukan bapak kandung, tapi apa? Paman. Selalu ada jawaban ilmiah dari ulama-ulama Ahli Sunnah wal Jamaah. Tapi kalau pesen teng jenengan, sementing niku maos diba Barzanji napa Burdah niku ada satu dua bait yang jenengan tahu maknanya, sehingga nanti kualitas mahabbah kita, kualitas kecintaan kita pada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku tambah. Misalnya ngeten, kula kan nekuni tafsir ya. Ada ayat rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Niku hampir semua mufassir konsensus sepakat jeng ben nak wong Islam mlebu neraka. Niku sampean kudu donga, nak mlebu neraka muga-muga jejer wong kafir sing kecangkeman. Niku dinyek. Ah, jarene iman nekani mau oleh jutene neraka padha mbek aku. Apa meneh misalnya sampean hafal Quran jejer wong sing ora hafal, jare kapit kok ora mlebu napa? Neraka. Kudu ana sing ngenyek. Mergo Allah nu tersinggung sakwise ana wong sing napa? Ngenyek. Akhirnya Allah tersinggung. Niku sing diceritakno tiba. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba bi. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Ora iso, wong dekne tauhid apapun salahe wong dekne dhe tauhid, ora ngarah dadi ahli neraka selawase kaya wong kafir. La ja'altu, ora bakal gawe sapa ingsun, man akhlasa li bisyahadah, orang yang tauhidnya benar, kaman kadzdzaba bi, sebagaimana orang yang tidak bertauhid sama saya. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Padahal Allah dilapuri malaikat, malaikatnya kira diprovokatif. Malaikatnya lapure wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna amalahum minadz-dzunubi ka amsalil jibal. Jare Pangeran wis timbang. Timbang sepundi, Gusti? Wanane salah tok. Reputasine salah tok. Ghairu annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar. Niku jawab Pangeran wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasoli kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Nah, lafat-lafat seperti ini kita akan punya harapan ketika ndelok umat sing carane iman tesih blepotan, carane sholat cek blepotan, carane zakat cek blepotan. Kita selalu punya harapan. Barokahnya iman, barokahnya mahabbah ning Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mereka tambah hari tambah baik. Jangan beragama yang tidak punya harapan, karena agama ini bagi yang punya harapan. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir, bukan yang tidak punya harapan. Wong Kanjeng Nabi sekaruan nabi orang terbaik dilarani wong Taif, disiksa wong Mekah. Niku malaikat usul, kula siksane ya Rasulullah karena mereka menghina kekasih Allah. Mereka ada iman. Nabi masih punya harapan. Mungkin mereka ada iman. Tapi asallah ayyukhrija bal arju ayyukhrijallah min aslabihim may ya'budullaha wa la yusyriku bihi syai'an. Anak bapak orang iman, aku cek di harapan anak putune iman. Dan sedekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saniki kata bapak era poso, anaknya melok TPQ, barang poso juk gendong, akhirnya bapak izin melok poso. Bapaknya maca Quran ra tau. Bapaknya nekani wisuda, anaknya hafid. Mulane nek bapake ora kena dibentuk, ya arep-arep napa? Anake. Nah, anake ora kena dibentuk ya arep-arep. Putune nganti Imam Mahdi turun nang ngoten mawon. Pokoke agama niki liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Terus kula suwun sak napa madzhab Abul Hasan Asyadzali. Nggih pancen madzhab niku kathah, tapi kula suwun agama teng zaman akhir dawuh Mbah Mun niku kudu kathah rojae. Nggih mergi walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Dawuh Imam Ghazali ar-roja yuqaddam alal khauf. Mergo roja dadekno mahabbah. Orang yang punya harapan itu lebih mudah mahabbah. Dan hubungan kita dengan Allah itu hubungan mahabbah. Ini ku walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Sampeyan roh anake nakal kok hubungane putus asa, mesti maksudno. Tapi nek hubungane iso wae saiki nakal sok ben gak. Iso wae saiki goblok sok ben gak. Senajan to sok ben ra terbukti lah, sing penting hidup itu ada harapan. Nggih, sing penting hidup itu napa? Ada harapan. Kata ulama ngendikan afdhalul ibadah intidharul faraj. Apa-apa ibadah selalu punya napa? Harapan. Terus Indonesia yang seperti ini kita berharap akan lebih baik, akan lebih baik. Wong cilik kula niku sing jilbaban mau keluarga ketok. Sakniki kathah tiyang napa? Jilbaban. Cilik kula tiyang salat di masjid nggih mboten serame sekarang. Sampeyan ra iso grutu, tapi salat tok tapi atine ngene-ngene. Wah ya ribet nak ngoten, sampean nyoal ideal nggih ribet. Pira-pira gelem napa? Pira-pira purun napa? Salat, purun teng masjid. Sampeyan ndak usah memaksa ideal, wong kita ndak pernah napa? Ideal. Terus kula suwun lah, kula suwun cerita-cerita teng Diba, teng Barzanji bahwa Nabi sahibus syafa'a, Nabi nu tiyang sing peduline napa ummati ummati. Jadi ketika Nabi lain mboten gadah nyali ngadepi hisab, nggih niku do muni nafsi nafsi, Nabi tesih gadah nyali mikir umate, ngendikan ummati. Carane apa? Muji Pangeran bimahamida allamaniha rabbi. Lane dawuh teng ulama-ulama dawuh fa Muhammadun ahmadu min ghairi. Makanya summiya Muhammadan mergo li annahu satu wasammihi idza wada'atihi Muhammadan li annahu satu madun apa? Uqbah wa summiya Ahmad li annahu ahmadu min ghairi. Ini hampir semua ulama ngendikan ketika teng mahsyar semuanya nabi gak punya nyali untuk matur minta sama Allah, mergo wis kiamat berarti wis finish. Nabi tesih ada pikiran Allah itu tidak terhalangi oleh kiamat, Allah tidak terhalangi oleh akhirat, Allah tidak bisa dihalangi apapun, sehingga Nabi tetap wani jaluk Pangeran. Berarti mujine Nabi ku lebih lebih top karena tahu Allah itu tidak terbatasi. Nah, karena Allah tidak terbatasi, podo-podo Allah apikan, wis tak jaluk kanggo umatku sing mati alat tauhid. Berhubung Nabi ngoten terus Allah ngendikan ya Muhammad irfa ra'sak napa wasal tu'tah wasfa tusyafa. Muhammad, kepala kamu angkat, kamu minta apa saya turutin. Terus Nabi minta hak napa? Syafaat. Seseorang bertobat. Dulu umatnya Nabi Musa ada yang menyembah anak sapi, ijel itu, harus tobat. Itu tobatnya ekstrim betul. Kalau tobat sekarang kan cukup istighfar sama istighosah. Kalau dulu enggak, liyaqtulal bari'u minkum al mujrimah, yang terbebas dari dosa menyembah anak sapi, membunuh yang terlibat atau pernah menyembah anak sapi. Makanya ayatnya apa? Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Ya, jadi orang-orang yang pernah menyembah anak sapi itu tobatnya apa? Faqtulu anfusakum. Sebab itu semua ulama berkewajiban menerangkan nasakh mansukh. Sampai Sayyidina Ali suatu saat ada mubalig atau ustadz itu ngajar di masjid ditanya, "Kamu tahu nasakh mansukh enggak?" "Enggak tahu." Terus kata Sayyidina Ali, "Berhenti jadi mubalig, lisensinya dicopot." Dicopot kemudian halakta wa ahlakta, kamu rusak juga merusak. Kenapa demikian? Logikanya begini. Semua nabi itu kan panutan. Saya ulang lagi ya, semua nabi itu panutan. Tapi kalau kamu tidak tahu nasakh mansukh, jangan-jangan kamu ikut nabi sebelum kamu, yang nasakhnya itu syariatnya sudah apa? Mansukhoh, sudah di nasakh. Itu kayak kasus Sunda Wiwitan itu. Itu gak mau punya Nabi Muhammad karena kurang keren, kurang sepuh. Nabinya langsung Nabi Adam. Resikonya adalah beberapa aliran sesat itu, aliran yang kurang benar itu, zaman Nabi Adam kawinan otomatis sama saudaranya. Lalu masa sekarang kita membolehkan kawin sama apa? Kalau sama Nabi Adam mau tidak mau. Karena yang cowoknya ya bin Adam, putrinya binti Adam. Lalu Allah bikin satu sunnah yang suami istri itu harus beda, yaitu satu kandungan itu melahirkan satu pasang. Dan boleh dulu memang pasangannya orang jelek itu orang cantik. Makanya agak sial itu yang perempuan-perempuan itu. Memang mulai dulu gitu. Kalau cantik itu kesunatannya dapat jelek. Gitu. Nanti sama-sama masuk surga karena yang cowoknya ibadahnya syukur, yang ceweknya sabar. Ya. Itu nanti sama-sama. Nah, kebetulan si Kobil itu ganteng, ganteng sekali Kobil. Berpasangan dengan Labuda itu jelek, jelek, gembrot, pokoknya tidak cantik. Enggak lah, kebalik. Kobil itu berpasangan sama Iklima. Jadi Kobil ganteng, punya adik kandung namanya Iklima itu cantik sekali. Yang Habil itu ra pati ganteng, ra pati apa? Berarti yang Habil apa? Ya tidak pati ganteng. Berbarengan dengan Labuda juga tidak pati cantik. Nah, karena tadi ya berarti Kobil bareng siapa? Iklima, Habil, Labuda. Maka untuk kawin ini nggak boleh satu kandungan. Jadi dulu karena nggak ada perbedaan ibu bapak, mau tidak mau beda. Yang penting beda. Yaitu akhirnya apa? Kobil dapat Labuda, yang Habil dapat Iklima karena beda kandungan. Itu sudah cukup. Nah, akhirnya kan nggak terima si Kobil. Masa orang ganteng dapat orang jelek? Jadi mulai dulu itu maunya orang ganteng ya dapat orang cantik, nggak terima. Tapi Allah ngatur seperti itu. Akhirnya terjadi percekcokan. Nah, dulu itu semuanya itu religius, sehingga ukuran percekcokannya masih religi, yaitu ya gini saja, kita ngadakan kurban, yang diterima itu yang menang. Ya ternyata dalam apa kompetisi itu yang menang siapa? Habil. Akhirnya Habil jadi menikahi siapa? Iklim. Kalau sekarang kompetisinya kan siapa paling kaya ya menang. Lebih gampang. Nah, kemudian bayangkan misalnya, ya saya ini menerangkan nasakh mansukh. Anda, kita semua sering ngomong, sering berkoar-koar, sering menyarankan atau mewajibkan para nabi itu panutan dalam semua perilakunya. Ternyata ada beberapa perilaku yang sudah dinasakh atau dihapus ketentuannya oleh syariatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka mengenali nasakh mansukh itu keharusan dalam ulumul Quran, ya. Makanya Allah mengatakan apa? ما ننسخ من آية أو ننسها pasti نأت بخير منها أو مثلها. Jadi saya nerangkan nasakh mansukh itu dua sesi. Satu sesi antar nabi, dua di internal syariatnya apa? Nabi. Sekali saja hari ini tok, sudah, setelah itu anggap pinter sudah. Kalau sudah jangan tanya lagi. Nah, ada beberapa lagi syariat yang masalah metode. Dulu Nabi Nuh itu dibolehkan oleh Allah saking mangkelnya sama orang kafir. Saya ulang lagi, orang kafir itu kan biadab sekali, nempat buminya Allah, makan rezekinya Allah, kemudian mengkafirkan Allah. Pikirannya Nabi Nuh, orang biadab gini nggak layak hidup, itu pikirannya Nabi Nuh. Kalau dia pakai militer, tidak punya militer, ya pakai langit akhirnya. Pakai kekuatan langit, beliau berdoa, رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. Ya Allah, mereka ini orang-orang kafir, padahal pakai bumi Engkau, pakai rezeki Engkau, matikan semua saja. Jangan sisakan satu pun. Karena kalau masih sisa, nanti anak turunnya ya gitu. Gennya gendo ya pasti melahirkan gendo. Gen ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. Kalau kamu sisakan pasti melahirkan generasi gendo lagi, kafir lagi. Dituruti sama Allah. Kecuali orang 80 yang ikut Nabi Nuh. Nah, orang 80 yang ikut Nabi Nuh ini selamat karena iman. Maka generasi yang sekarang ini termasuk saya semua ini semuanya turunan orang iman. Maka kita ini punya dua status. Satu, Allah kadang manggil kita ya Bani Adam karena faktanya kita turunan Nabi apa? Adam. Panggilan kedua adalah ذرية من حملنا مع نوح. Orang-orang sekarang itu pasti turunan orang yang ikut perahunya Nabi Nuh. Jadi nasab kita ini sudah steril, sudah tidak ada nasab lewat kafir karena yang kafir sudah habis. Semua orang sekarang itu turunan Nabi Nuh, yaitu disebut apa? ذرية من حملنا مع. Yaitu sekitar orang 80. Nah, oleh Allah Subhanahu wa taala syariat seperti ini pernah dituruti, yaitu akhirnya mereka mati semua kecuali orang 80 yang mukmin. Tapi uniknya Allah apa? Era Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, nabi kita Nabi Muhammad itu diutus rahmatan lil alamin. Ketika Nabi didustakan, diusir, disakiti, malaikat gunung, malaikat, beberapa malaikat sing ahli adab spesial eksekutor lah kira-kira gitu. Muhammad. Kamu bilang saja ke saya, kalau kamu ingin orang-orang Mekah, Abu Jahal CS, saya hancurkan. Tapi apa kata Nabi? Saya berharap kalau mereka belum iman, anak cucunya iman. Karena bagaimanapun sperma ya, atau calon calon bayi atau calon keturunan itu kan ada في أصلاب الرجال atau في ظهور الرجال. Jadi kalau dalam ilmu agama itu gen manusia itu disimpan di apa, ظهور الرجال, apa, di punggung lelaki. Nanti dipindah ke أرحام النساء. Logikanya gini. Ini dengerin ya. Logikanya gini, misalnya Abu Jahal. Abu Jahal itu di situ ada orang namanya Ikrimah, itu anaknya Abu Jahal, itu orang mukmin. Akhirnya ya jadi orang alim. Abu Lahab itu di rahimnya, di apa, punggungnya ada perempuan namanya Darroh. Akhirnya juga orang apa? Mukminah. Saya berikan contoh. Khalid bin Walid itu anaknya Walid. Walid itu musuh besarnya Rasulullah. Tapi di punggungnya ada orang bernama Khalid. Ini dengerin. Nah, di punggung ini kira-kira Allah sudah tahu apa belum? Jawabannya sudah tahu. Artinya kalau ini mati atau kamu bunuh, kamu sebenarnya nggak bunuh orang kafir saja, bunuh calon orang mukmin yang sekarang masih bersemayam di punggungnya orang-orang kafir. Jadi bisa saja orang yang sedang kafir itu ada sekian apa, calon generasi yang suatu saat mukmin. Itu syariat yang diajarkan ke Rasulullah SAW. Karena kasyafnya Nabi, kasyaf itu satu kondisi di mana seorang Nabi itu dipertontonkan sesuatu yang nggak kelihatan. Itu dalam bahasa Arab kasyaf atau mukasyafah. Nabi dipertontonkan ternyata banyak orang kafir yang di punggungnya itu ada calon generasi mukmin atau muslim. Akhirnya Nabi gak berani. Jangan, jangan bunuh. Mungkin bapaknya ada iman, tapi anaknya iman. Betul, Abu Jahal punya anak Ikrimah, Abu Lahab punya anak Darroh, Walid punya anak siapa? Khalid. Itu mirip seperti kita. Bapak ora sholat, anak TPQ sholat, akhirnya bapaknya katut sholat. Banyak nggak di Indonesia, bapaknya tidak bisa baca Quran, anaknya hafid? Nah, itu kalau bapaknya kamu habis, tidak ada yang meselin. Makanya biarkan hidup saja. Nah, artinya gini, andaikan tidak ada ulama yang menerangkan nasakh mansukh, dikira syariat Nabi Nuh itu أبدا مؤبدا, selamanya lama. Sehingga main teror sama orang kafir sah berdasar Nabi Nuh. Padahal kita sudah ganti Nabi. Yaitu syariatnya Rasulullah SAW masyhur itu ketika Nabi ngendikan, "Saya tidak minta mereka dihukum, tapi ya Allah, saya minta اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون." Mereka kafir itu karena tidak tahu. Sehingga ada periode. Loh, kalau perang itu beda, perang itu konteksnya duel, itu tidak harus sama Abu Jahal, Abu Lahab. Ada penjahat mau bunuh kamu, kamu wajib perang nggak? Wajib. Penjahatnya meskipun muslim apa harus kafir? Meskipun muslim. Maka kata ulama fikih sebetulnya perang duel itu bukan syariat muslim sama kafir tok. Masih muslim sama muslim, misalnya ada orang mau merkosa istri kamu, terus dia pamit gini, "Saya muslim loh, beri hak loh." Nggak bisa. "Saya penjahat loh, muslim, jadi kamu nggak boleh merangin saya, ngelawan saya kan muslim." Nggak bisa, tetap harus dilawan. Makanya kata ulama-ulama fikih, pertarungan sama musuh itu tidak harus sama orang kafir. Orang muslim pun yang mengganggu kehormatan kita, misalnya mau merkosa istri Anda, itu harus dilawan. Makanya Nabi ngendikan من قتل دون ماله فهو شهيد، من قتل دون حريمه فهو شهيد. Orang yang mati karena membela kehormatan keluarganya atau hartanya, maka dia mati syahid. Dan penjahat yang mati ini مهدر دمه, diabaikan sehingga nggak kena qisas, membunuhnya nggak kena. Misalnya ada penjahat mau bunuh kamu, kamu duel menang, kamu nggak kena qisas karena ini مهدر دمه, diabaikan kehormatannya. Padahal dia muslim, apa? Muslim. Ini perlu. Jadi ini memang ngaji ini agak jelimet, tapi gampang. Kan kalau paham nggak paham selesai, jadi anggap aja selesai gitu. Sehingga kalau nggak ada nasakh mansukh, maka orang selalu berpikir, pokoknya yang penting ikut Nabi. Lah, itu bahayanya kalau Anda tidak tahu detail, jangan-jangan syariat yang kamu ikuti itu syariat yang sudah berstatus mansukhoh, telah dicabut. Dan itu banyak. Makanya kata Sidina Ali ketika ada orang ngajar nggak tahu nasakh mansukh, هلكت وأهلكت, kamu rusak dan merusak orang lain. Seperti tadi, pernah ada kawin itu satu turunan, yaitu era Nabi Adam. Masa kita sekarang kawin sama satu turunan, kan nggak mungkin. Ya kan, pernah ada membumi hanguskan orang kafir, yaitu syariatnya Nabi Nuh. Itu dihapus oleh syariatnya Nabi Ibrahim dulu. Yaitu Nabi Ibrahim menghentikan apa? فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Ya, kalau orang ikut saya ya Allah ya pasti golongan saya. Kalau yang masih maksiat, masih balelo, saya berharap Engkau ampuni. Akhirnya banyak orang kafir tobat. Coba era Rasulullah itu semua orang kafir Mekah itu kafir. Nabi belum wafat. Itu sudah ada 114 ribu mukmin semua. Jadi Nabi menangi mayoritas orang menjadi mukmin dari mayoritas kafir, yaitu disebut ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Andai kan Nabi Muhammad pakai syariatnya Nabi Nuh, bisa nggak mengislamkan orang sebanyak itu? Nggak bisa kan? Maka ini penting mengenali nasakh mansukh. Jadi periode cara wong Jawa maksudno tuntas. رب لا تذر itu pasot tuntas itu menghabisi itu habis di periode Nabi siapa? Nuh. Syariat itu sudah nggak dipakai lagi, yang dipakai apa? فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Lah, Nabi Muhammad ini nabi yang kena khitab أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Jadi masternya Nabi Muhammad itu mentornya Nabi Ibrahim. Sehingga syariatnya ya فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Tidak syariat رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Jelas ya. Jadi mengenali nasakh mansukh itu penting sekali karena kalau ndak, Anda هلكت وأهلكت. Kamu merusak diri kamu sendiri juga merusak orang lain karena menfatwakan hukum yang sebetulnya sudah berstatus mansukh. Hanya berdasar itu kan syariatnya nabi-nabi dulu. Syariat yang apa? Syariat yang nggak pernah terhapus hanya satu, أصول الدين, yaitu tauhid itu sama. Tapi kalau syariat itu beda-beda atau furu'iyah itu beda-beda. Itu tadi saya beri contoh era Nabi dulu kalau ada pakaian najis dipotong, dibuang. Era Nabi Muhammad dicuci. Orang kafir dihabisi oleh langit. Era Nabi Muhammad nggak boleh, bahkan didoakan اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Di Qurannya apa? وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه. Jadi kalau ada orang kafir nggak boleh main dihabisin mereka, beri peluang untuk mengkaji kitab Allah. حتى يسمع كلام الله. Kalau mereka sudah berpeluang ngaji, harus ثم أبلغه مأمنه, harus dijamin keamanan. Ya, karena apa? ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. Bagaimanapun mereka memang karena tidak tahu. Nah, kenapa tidak tahu? Enggak. Karena tadi mereka tertutup oleh kultur yang beratus-ratus tahun. Mbah-mbahnya mereka menyembah batu, menyembah berhala. Ya taunya itu ya Tuhan. Bagaimana Anda bisa menjelaskan sesuatu yang sudah beratus-ratus tahun, kan tidak gampang. Maka ada periode dimaklumi, apa? Kalau era sampean kan, mosok watu disembah, saking gobloknya orang. Kamu lahir kan sudah nyembah Allah, tidak nyembah batu. Bayangkan kalau kamu jadi mereka. Wong perut kamu saja disuruh makan pizza sakit kok, karena saking lamanya makan sambal kan gitu. Kamu bilang perempuan Indonesia saja cantik kok, saking lamanya jadi orang Indonesia. Padahal orang Indonesia tanyakan orang Eropa, cantiknya di mana? Kamu lahir di Afrika, bilang orang Afrika itu cantik, tanyakan orang Eropa, cantiknya di mana, hitam gitu kok. Jadi orang itu pasti terkooptasi oleh sekelilingnya. Orang Afrika akan bilang wanita Afrika itu cantik. Coba tanyakan orang Eropa, cantik apa enggak? Blas. Orang Eropa yang kulitnya gitu kata orang Eropa indah, kata sampean koyok anaknya kebo katanya kulitnya. Jadi orang itu akan terkooptasi oleh sekelilingnya. Bayangkan kalau semua orang nyembah berhala terus kamu ndak, alasan kamu apa? Kan menentang mayoritas. Dan itu berat. Maka dimaklumi oleh Allah ذلك بأنهم قوم لا يعلمون fi menah roh. Nah, pemakluman ini yang mulai sekarang terkikis. Orang main pukul saja nggak mau ngaji. Nggak mau ngaji Quran secara kafah. Jadi fatwanya Islam kafah, tapi ngajinya Quran ndak kafah. Ngambil satu dua potongan ayat dipakai dalil. Jadi Islamnya inginnya kafah, tapi ngajinya Quran ndak. Kalau kafah ya hafal 30 juz itu. Kalau mau ya, kalau mau kafah ya hafal berapa? 30 juz. Makanya saya sering bilang, saya sering dinasihati orang karena belum tahu saya ini hafal Quran. Bapak, harusnya Islam tuh kafah. Kata saya ya dimulai dari konsep Islam tuh kafah dulu, apa ya, hafal Quran secara kafah. Kata. Jadi ini penting saya utarakan. Bahaya sekali orang mengenali Islam tanpa mengenali nasakh. Mansukh. Karena beberapa syariat Nabi sebelum kita itu berstatus mansukh. Terus contoh berikutnya, ini nasakh mansukh antar Nabi apa khusus internal Nabi? Antar Nabi aja gak selesai ini, sampai sampai subuh aja gak selesai. Contoh yang paling keren, mungkin cowok semua senang. Nabi Dawud dulu istrinya berapa? 99. Nah, itu kalau masih halal itu kan berarti jenengan tuh punya istri berapa? Wah, itu kan ngeri betul. Punya satu aja repotnya gitu, apalagi berapa? Punya 99. Terus kamu bilang gini, ini kan syariatnya Nabi Dawud, Nabi kan bisa diikuti. Pernah ada periode di mana seperti itu boleh. Jadi makanya mau tidak mau mengenali nasakh mansukh itu harus. Kalau ndak, ya kamu masih berkeyakinan boleh beristri berapa? Nah, ini penting saya utarakan. Makanya Sayyidina Ali itu kalau ngetes calon mubalig, kira-kira kalau Kemenag dulu inginnya apa? Sertifikasi apa? Mubalig. Itu tanyanya gitu. Ta'rifun an-nasakh wal mansukh, kamu apa tahu nasakh mansukh? La. Jawabnya Sayyidina Ali, halakta wa ahlakta, kamu orang yang rusak. Karena tadi takutnya ada syariat yang sudah mansukh dipakai. Itu tadi misalnya kita ini tidak umatnya Nabi Nuh, tapi pakai syariat rabbi la tadhar alal ardi minal kafirina. Terus ketiga begini, misteri manusia itu. Dan ini kita tidak pernah tahu sampai kiamat, tapi ini ilmu harus kita diskusikan. Misalnya saya ini namanya Bahauddin. Saya sekarang hidup sampai 2019 sekarang. Kan hanya Allah yang tahu berapa turunan saya sampai kiamat dan statusnya kayak apa. Donald Trump juga gitu. Donald Trump itu sekarang kafir, tapi kita tidak pernah tahu nanti turunan keberapa ada yang muslim. Lah, turunan yang calon muslim ini diletakkan di mana kita tidak tahu. Yang jelas kalau kamu bunuh itu katut itu. Artinya gini, logika membiarkan orang kafir itu ya ada logikanya. Gitu. Nah, logika membunuh karena mereka mau membunuh kita ya ada logika fikihnya, karena kalau kita tidak membunuh, dibunuh. Makanya semuanya hukum ini terus bergantung al-hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adam. Di sini terus dipertemukan. Makanya semua nabi itu kalau yang namanya membunuh pasti pas perang saja, karena ini kondisi yang memang pilihannya hanya dua, kalau nggak dibunuh ya membunuh. Ada duel lah itu. Maka ini butuh kajian fikih dan orang nggak boleh subjektif dalam hal ini. Saya ulang lagi, tidak boleh subjektif. Karena tadi orang yang kamu katakan sekarang misalnya Zaid, kamu itu bodoh sekali. Kenapa bodoh? Nggak hafal Quran, nggak pernah kuliah, nggak pernah ngaji. Ternyata Zaid ini bersemayam calon anak yang alim alama hafal Quran, namanya Umar, tapi masih jadi sperma. Suatu saat Zaid itu punya anak alim alama. Kan banyak orang nggak bisa baca Quran punya anak hafid. Banyak nggak di Indonesia? Banyak nggak petani yang punya anak dekan? Petani punya anak dekan, yang dekan punya anak naik kelas saja susahnya bukan main. Banyak kan? Nah, ketika dibalik nanti ada dekan punya anak goblok, yang petani punya anak dekan, pinter mana? Kita tidak pernah tahu. Makanya ini kan ya sudah, kalau nggak pernah tahu ya bilang saja wallahu alam, kan selesai. Daripada keminter keliru kan ada wallahu alam. Makanya cerita favorit guru saya Kiai Haji Maimun Zubair itu punya apa namanya Kiai Zubair. Itu cerita favoritnya itu ada santri namanya Soleh. Soleh itu alim alam. Orang Madura itu cara berpikir kan kalau kiai saja alim seperti itu apalagi bapaknya. Pas bapaknya main ke pondok, santrinya ada ribuan. Bapaknya main ke pondok itu sholat itu ya gak bener, gak sesuai sunnah Rasul lah kira-kira gitu. Sudah sholat itu gak bener, apa-apa gak bener. Masih ditakwil sama santri Madura karena orang Madura itu kultus. Mungkin khilaf itu satu khusus, pokoknya perlakuan khusus. Suatu saat saking bodohnya orang itu kenceng tuh pikir musola. Wah, ini gak bisa ditakwil lagi, artinya gak bisa ditakwil tuh gak. Wah, ini sudah gak bener ini, gak bener. Singkat cerita santri tadi gak kuat matur ke kiainya, Pak Yai, jenengan sealim itu kok bapaknya segoblok itu. Kenapa? Ya, dia kencing pinggir musola. Oh, bapak saya itu pinter sekali. Kok bisa? Karena beliau yang memutuskan saya mondok sampai saya jadi alim alama seperti ini. Yang bodoh itu mbah saya. Yang bodoh itu mbah saya. Kan? Artinya gini, sekarang misalnya Anda dekan, atau Anda rektor, atau Anda profesor, atau Anda kiai top mubaligh kondang. Anda mubalig kondang terus punya anak, gobloknya bukan main. Atau apalagi anaknya ketangkep KPK. Yang satu anaknya orang bodoh jadi dekan. Kalau kompetisi ini pinter mana coba? Ada ahli metodologi, tapi anaknya itu terlibat narkoba. Yang ini petani utun, anaknya dekan. Kira-kira kalau dikompetisikan pinter mana? Anaknya pinter petani tadi gitu. Yang ketika petani kamu vonis bodoh gitu. Tapi siapa tahu kalau ini menyimpan calon, paham ya? Kita tidak pernah tahu. Makanya Quran selalu ngajari dalam ilmu sosial itu وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى. Dalam ilmu sosial itu kita harus jawab tidak tahu, tidak tahu, tidak tahu. Karena mobil. Makanya saya tadi pagi ngaji di direktorat, saya bilang, saya pernah diprotes orang, "Gus, kamu udah jelas 01 apa 02?" Ya saya jawab gitu. Manusia itu makhluk yang paling nggak jelas. Gitu. Sekarang soleh, suatu saat bisa saja gak soleh. Yang sedang nggak soleh, suatu saat soleh. Sesuatu yang mungkin rubah kok kamu fanatik itu gimana? Nalarnya itu gimana? Coba kita tahu dulu, Wahsy itu pembunuh Hamzah, akhirnya mati mukmin, ya enggak? Padahal orang yang sangat dibenci Rasulullah karena membunuh Sayyid siapa? Hamzah. Sa'labah yang tukang itikaf di masjid akhirnya suul khatimah. Kita tidak pernah. Lah, kalau nggak pernah tahu ya tidak usah terlalu fanatik, biasa saja. Kayak jenengan seneng saya itu ya saya tidak tahu sampai kapan ya. Tahu. Saya seneng sampean sampai kapan ya tidak tahu. Kayak suami istri itu. Pas nikah harmonis bulan madu, sampai kapan pertanyaannya. Yang jelas paling awet itu pasangan jelek, itu pasti nggak awet. Makanya jadi guyonan tuh. Pasangan tuh jangan baik-baik, gak awet. Kalau jelek itu awet. Ternyata maksudnya cantik sama ganteng. Itu suatu saat pasti jadi jelek. Yang jelek sama jelek pasti jelek terus. Makanya jadi guyon aja. Kalau pasangan jelek itu awet katanya. Tapi kalau pasangan baik, ternyata baik wajahnya itu pasti gak awet. Suatu saat pasti pasti jelek. Tapi yang jelek awet. Karena mulai dulu ya jelek sampai gitu. Awet jeleknya maksudnya, bukan. Ya jelas ya, jadi saya mohon sekali, ini ilmu. Sama ndak urusan, ini bukan urusan cocok tidak cocok, tapi ilmu. Ilmu harus kita dengar bahwa syariatnya para nabi itu yang sifatnya furu'iyah, tidak usuliyah, tidak tauhid, itu potensi rubah. Sehingga mengkaji nasakh mansukh itu satu keharusan seorang ulama. Makanya setiap ada syariat nabi, هل هذه الشريعة مؤبدة أم لا، منسوخة أم لا. Karena potensi itu tinggi. Kita tahu dulu semua nabi sholat menghadap apa? Baitul Maqdis. Era Rasulullah dipindah ke Ka'bah. Tapi kalau kamu katakan total Baitul Maqdis ya tidak juga. Nabi Ibrahim mulai dulu madepnya ke Ka'bah. Tapi kalau Nabi Musa ke Baitul Maqdis. Terus kamu bilang ini 01 02, ya ada, memang syariat jadi sesuatu yang furu'iyah. Nah, kenapa ini furu'iyah? Jawabannya sederhana. Ketika seseorang menghadap Ka'bah itu menghadap batu apa menghadap Allah? Allah. Ketika menghadap Baitul Maqdis hakikatnya menghadap Allah apa menghadap Baitul Maqdis? Allah. Maka menghadap Ka'bah itu sebenarnya masalah furu'iyah. Yang masalah usuliyah adalah إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض. Yang permanen adalah menghadap Allah Subhanahu wa taala. Cuma secara prosedur syariatnya, secara zahir menghadap Ka'bah. Maka potensi rubah karena ternyata itu furu'iyah, untuk kiblatnya itu furu'iyah. Yang permanen adalah menghadap ke Allah Subhanahu wa taala. Ini pentingnya. Jadi terus sekarang masih antar nabi apa di internal nabi? Ini sudah mau selesai waktunya, sudah habis ini. Internal. Ini sudah selesai ini, sudah pas ini. Mohon Pak. Wah. Jam ini sudah. Sampai mana tadi? Teruskan apa enggak? Sudah ya, sudah kayaknya sudah. Biar kelihatan cerdas. Sekali pertemuan sudah pinter gitu. Berapa? Setengah jam sudah pinter. Gitu. Yang internal nabi apa antar nabi? Internal ya, sudah, sekarang ke internal. Kalau internal lebih banyak lagi contohnya. Yang masyhur tentu masalah Baitul Maqdis. Dulu Rasulullah pernah sholat menghadap Baitul Maqdis 16 bulan. Berapa? 16 bulan. قيل 17. Pokoknya khilafnya hanya 16 dan 17. Kalau ada bilang 10 bulan berarti gak pernah ngaji. Khilafnya, karena khilafnya itu hanya 17 sama 16. Akhirnya sama Allah diminta, disuruh menghadap ke Ka'bah. Saya ulang lagi, itu tetap masalah antar nabi sebetulnya. Begini. Makom itu kalau dalam bahasa Arab bukan kuburan. Kalau di Indonesia kan makomnya Sunan Bonang itu kan kuburan. Kalau makom dalam bahasa Arab itu sesuatu yang pernah dipakai singgah, itu namanya apa? Makom. Lalu Rasulullah itu pertama di Medina itu madhep Baitul Maqdis itu 16 bulan. Orang Yahudi senangnya bukan main. Sampai mereka bilang gini, "Muhammad tuh gaya-gayaan tok punya agama baru, tapi kiblatnya ikut kita. Baguslah anak itu," katanya. "Masih tahu diri," katanya. Bagus katanya itu masih tahu diri. Jadi senangnya bukan main orang Yahudi. Karena kiblatnya Muhammad sama dengan mereka. Ya tentu mereka jangkar Muhammad, bukan bukan Sayyidina Muhammad atau Rasul Muhammad, karena mereka masih gak iman. Nabi itu ya agak tersiksa karena beliau secara gen turunan Nabi Ibrahim dan kiblatnya Ibrahim itu Ka'bah. Agak tersiksa, tapi sami'na wa atho'na, tetap madhep ke Baitul Maqdis berapa? 16 bulan. Suatu saat Nabi Muhammad itu disuruh madhep Ka'bah. Ini dengerin. Akhirnya madhep ke Ka'bah. Apa yang terjadi? Orang Yahudi komentar gini, "Muhammad itu gimana? Dia di perantauan rindu sama keluarganya, terus rindunya itu diaplikasikan jadi perilaku agama. Jadi dia madhep Ka'bah dianggap kangen." Kayak saya kan orang Rembang. Rembang itu apanya Jogja? Timurnya apa? Apanya? Nggak, Jakarta itu mana Jakarta itu? Barat sana ya. Ibaratnya saya orang Jakarta, terus merantau di Jogja. Dulu kiblatnya itu menghadap ke timur, terus ketika madhep ke barat, kata sampean, "Wah, itu padune kangen apa? Keluarga." Juga kurang ajar orang Yahudi. Jadi orang Yahudi itu memang paling pinter bully. Makanya kalau sampean tukang bully itu ya agak-agak, ya enggak. Saya tidak ngomong agak ya, pokoknya agak-agak itu. Ya. Pinter bully orang Yahudi. Makanya nggak ada orang debat sepinter orang Yahudi. Yang bisa ngalahkan hanya Tuhan itu. Orang Yahudi yang bisa ngalahkan hanya Tuhan. Lalu Sayyidina Ali tak orang paling terkenal cerdas. Itu kalau sama orang Yahudi itu pusing. Karena ya apa logikanya itu? Saya beri sekian contoh. Ada orang Yahudi tanya gini, "Muhammad, kalau kambing mati itu yang bunuh siapa?" "Ya Allah," mati langsung itu. "Agama kamu itu aneh, Mak. Yang langsung sentuhan Allah haram, tapi yang lewat tangan-tangan jahil manusia malah halal. Harusnya itu yang halal kan orisinil, langsung Allah yang bunuh." Jadi uteknya itu aneh, dari cara berpikir itu aneh. Nah, cara sampean ini kan, nak halal pangan kowe. Tapi Nabi kan nggak boleh bertutur kata kasar gitu. Kalau yang jadi Nabi saya, untalan ngono kan gitu. Tapi Nabi kan nggak boleh kasar. Jadi Nabi itu problem karena nggak boleh apa? Kasar. Kalau kita kan gampang, wis nak halal untalan kan selesai, Pak. Tapi Nabi nggak boleh kasar gitu. Jadi enak jadi nggak Nabi, ya sampean itu kan enak. Mau keliru ya pantas, mau apa saja pantas. Karena kan nggak panutan. Kalau Nabi nggak bisa. Meluruskan kebenaran itu harus tetap sesuai akhlak. Ya jadi agak kerepotan. Makanya punya Umar alhamdulillah ada yang nggak perlu aturan itu. Jadi enak. Jadi ya itu memang aturannya harus itu. Coba Nabi itu perang tapi nggak boleh bunuh. Kayak apa susahnya? Beliau jadi sasaran tembak tapi nggak boleh bunuh. Kalau sahabat kan enak, duel, relax, santai lah, bisa tarung. Kalau Nabi nggak boleh. Makanya Nabi itu meskipun ikut perang terus gak ada sejarah orang yang dibunuh. Ya, hanya satu peristiwa, itu pun dibaca orang kafir, ditangkis Nabi, pedangnya kembali ke dia, mati. Tapi gak ada yang Nabi. Karena Nabi kalau pembunuh nanti itu terus kayak pendekar kan yang susah juga punya Nabi kok. Habis perang misalnya Nabi tanya, "Muhammad habis serang berapa?" 1000. Ya repot juga punya Nabi mantan apa? Pembunuh, meskipun yang dibunuh orang kafir, tapi kan kayak apa ya? Fitrah manusia itu akan menolak kepemimpinan orang yang gitulah pokoknya, nggak bisa diterangkan itu. Makanya Nabi itu nggak pernah bunuh, meskipun kayak apa musuhnya, tapi nggak pernah bunuh. Untungnya di sekeliling orang-orang yang tadi. Jangan bilang itu suka bunuh ya, pokoknya perang gitu ya. Perang dengan bunuh itu beda loh ya. Kalau perang itu fair apa? Fair. Sampai mana tadi? Nabi Ibrahim ya. Jadi. Makom tadi saya ulang lagi. Nabi Muhammad menghadap ke Baitul Maqdis itu hanya Allah nuruti. Ini loh Nabi betul. Tahu betul bahwa di antara syariat adalah Baitul Maqdis karena semua nabi pernah berkiblat Baitul Maqdis. Tapi Nabi ketika menghadap ke Ka'bah, Nabi juga dibilangin sama Allah. Ini loh syariat yang benar karena Ka'bah juga kiblat sing a'taqu, lebih tua ketimbang Baitul Maqdis. Maka disebut Ka'bah Atiqah. Ilal Baitil Atiq. Kalau Quran bahasakan Ka'bah apa? Wal yattawafu bil Baitil Atiq. Atiq itu tua sekali. Ya sudah. Ketika berstatus tua itu orang Yahudi seneng, mergo roh kelirune Muhammad. Mereka nantang, "Muhammad, ayo debat terbuka." Nabi rawuh. "Bagaimana Anda bilang Ka'bah itu kiblat tertua? Wong Ka'bah itu pertama yang menghadap sana itu ya kamu. Semua nabi menghadapnya ke Baitul Maqdis." Terus Nabi Muhammad mulai berargumentasi ilmiah tadi. Enggak, Ka'bah itu kiblatnya Ibrahim. Jadi Ibrahim dulu itu yang mulai dulu kiblatnya itu di Ka'bah. Terus orang itu tanya, "Buktinya apa?" Terus dijawab, fihi ayatum bayyinatum maqam Ibrahim. Ternyata di situ ada jejak kakinya Nabi Ibrahim, yaitu batu yang diinjak beliau ketika bangun Ka'bah. Itu argumentasi ilmiah. Lah, bareng orang Yahudi kehilangan ilmu, itu gobloknya orang Yahudi. Makanya yang bisa mengalahkan Yahudi hanya Allah Subhanahu wa taala. Lha, Ibrahim saja golongan kita, pengikut kita. Ibrahim itu pengikut Yahudi. Wah, itu Nabi mulai senyum-senyum, mulai tertawa-tawa. Wih, goblok, orang terdidik. Karena itu ibaratnya kayak kamu bilang Soekarno itu pengagum Puan Maharani. Kira-kira seperti itu. Soekarno itu pengikut Puan, karena Yahuda itu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Saya ulang lagi ya, nasabnya Yahudi ya, Pak. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi Ibrahim itu mbah keempat dari Yahuda. Tapi karena mereka kalah debat, Ibrahim itu pengikut Yahudi, itu sama dengan bilang apa? Soekarno itu pengikut Puan Maharani. Itu kan jadi aneh. Atau Gus Dur pengikut Mbak Yeni, atau Basyim Asy'ari pengikut Mbak Yeni, itu kan aneh. Wah, akhirnya sama Allah diingatkan. Makanya ada ayat ha antum haula hajajtum fi ma lakum bihi ilm falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm. Perjanjian debat ini semuanya harus ilmiah. Tapi kenapa perdebatan Anda malah tidak ilmiah? Akhirnya orang Yahudi iftadhahu, malu semua. Wah, semuanya Muhammad itu satu-satunya kekalahan orang Yahudi. Tapi ayat-ayat seperti ini itu gak populer. Ayat ha antum haula'i hajajtum fi ma lakum bi ilm falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bi. Jadi Islam, betapa hebatnya Islam. Kalau debat harus ilmiah. Dan Kanjeng Nabi menantang, ini perjanjian kita debat ini ilmiah. Kenapa sekarang jadi tidak ilmiah? Yaitu kamu mengatakan Ibrahim itu pengikut Yahudi, padahal Ibrahim dengan Yahudi itu dulu Ibrahim. Makanya ya mat kalah, mat. Tapi tetap ra Islam. Tapi nah, makanya terus Ka'bah dibuktikan ketuaannya lewat apa? Fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Itu bukan makom kuburan. Karena makamnya Nabi Ibrahim tetap Hebron, teng di Palestina. Kira-kira itu Palestina. Jare Israel yo ning Israel, mbok lah nang ndi. Jare ning Israel yo ning Israel, jare Palestina ning. Saya pernah ziarah ke sana di Hebron. Di makamnya Nabi siapa? Ibrahim. Jadi jelas ya. Jadi nasakh mansukh itu ketentuan yang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala untuk nguji loyalitas manusia, menanggalkan semua akalnya. Makanya saya mohon sekali, siapapun yang ngaji saya dimanapun, sekali-kali manusia itu harus menanggalkan akalnya. Sekali Anda pakai akal, maka Anda akan ingkar dengan nasakh mansukh. Nasakh mansukh itu hukum yang direvisi, yang dibatalkan. Makanya orang Yahudi, lagi-lagi pinternya orang Yahudi, merovokasi orang-orang yang Islamnya belum kuat, diprovokasi gini. Unzuru ila Muhammadin tahayyara fi din yuhillu yauman wa yuharrimu ukhra. Lihat itu Muhammad, dia kebingungan cara beragama. Kadang bilang A, besok bilang B. Jadi nasakh mansukh dianggap satu bentuk kebingungan. Gak kurang ajar tapi. Wah, akhirnya sebagian orang yang murtad. Makanya nasakh mansukh itu satu peristiwa yang menjadikan banyak orang murtad. Karena diprovokasi orang Yahudi bahwa itu bentuk kebingungan Muhammad. Akhirnya terus sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Nah, kelirunya orang Yahudi adalah ternyata nasakh mansukh yang dipilih Rasulullah itu semuanya ada di Taurat dan Injil. Termasuk di Taurat dan Injil disifati hadzan nabi yusolli ilal qiblatain, bahwa nabi ini akan bersolat dengan dua kiblat. Makanya tetap ditantang. Qul fa'tu bittaurati fatluha in kuntum shadiqin. Kalau kamu tidak percaya bahwa saya ini orisinil, ayo bareng-bareng mengkaji Taurat. Tapi mereka tidak siap mengkaji Taurat. Karena Taurat semuanya mendukung Rasulullah Muhammad SAW. Fatluha in kuntum shadiqin. Makanya ini penting sekali ngaji. Jadi perdebatan itu macam-macam. Dan itu pinternya orang Yahudi. Unzuru ila Muhammadin tahayyara fi dini. Yuhillu yauman wa yuharrimu ukhra. Ini penting sekali. Makanya nasakh mansukh itu uji loyalitas. Itu Imam Malik kalau mencontohkan ke Imam Syafi'i. Saya berikan contoh fikih. Ini saya melanggar waktu ini. Ini sudah berapa? Saya yang tidak mengesahkan diri saya. Ya misalnya ini ya, ini kertas tak bawa ya, ini kertas tak bawa. Terus ini tak kasih uang misalnya, uang 100 ribu. Atau kalau contoh Imam Syafi'i dulu dididik Imam Malik begini. Ya Syafi'i, kalau kamu punya dua budak, dua pembantu, kalau dulu kan masih ada budak, ya dua pembantu lah kira-kira. Seneng mana, yang cerdas sama yang goblok? Seneng yang cerdas. Kalau yang nurut sama yang bantahan, seneng yang nurut. Lah, yang nurut itu yang goblok. Makanya tinggal dibalik saja. Kamu tak beda ya. Seneng mana, punya istri yang cerdas apa yang goblok? Coba coba. Atau ibu-ibu, mbak-mbak ini, seneng mana, punya suami yang cerdas atau yang goblok? Kalau cerdas gak bisa diakali. Tapi goblok nurut, tapi ya kadang sini-sini kan sini. Nah, itu kan antar manusia. Masalahnya kita menghadapi Allah Subhanahu wa taala yang semua kita pasti bodoh. Kita menghadapi Allah Subhanahu wa taala yang semuanya kita pasti bodoh. Allah jelas ngendikan وكان الإنسان ظلوما جهولا, manusia itu banyak dolimnya. Dolim itu sifat mubalaghah. Kalau orang dolim sekali dolim, kalau sering zolum, kalau jahil biasa jahil, kalau banget jahile jahul. Bahasa Arab kan gitu memang. Ghafir, pengampun biasa. Kalau ghafur, selalu mengampuni. Syakir, makanya sifatnya Allah Ta'ala ikut wazan fa'ul semua. Ghafur, syakur, atau diikutkan wazan fa'al. Kalau goblok biasa jahil, goblok banget jahal kan itu. Kafir biasa kafir, kalau kafir banget kafar. Ya, jadi wazan balaghah itu bisa fa'al, bisa fa'ul ya. Kafirin, kafar atau kafur. Paham ya? Malah kok malah ngaji nahwu. Ya, tapi ini memang perangkatnya ya. Ini kan perang mau tidak mau, mau tidak mau. Makanya misalnya Allah tidak suka كل كفار, banget kafir ya, Pak. Paham ya? كل خوان, banget khianate. Kalau khoin khianat biasa, kalau خوان sering khianat. Lah, manusia itu kata Allah apa? ظلوما, wis banget dolime, banget bodoh. Itu kalau yang ngarang Hikam mencontohkan tuh gini, manusia itu pas bener saja salah, apalagi pas salah. Jadi manusia itu, kata imam yang ngarang Hikam itu, من itu كانت محاسنه مساويا، فكيف لا تكون مساويه مساويا. Ketika baik saja buruk, apalagi ketika buruk. Coba kalau ada orang dermawan sama teman-temannya, tanyakan istrinya. Duit dihambur-hambur, dhisikno konco, ngalahno bojo. Nah, mesti gitu. Teman yang sering silaturahim ke teman-temannya, kata temannya baik, senang silaturahim. Tanyakan istrinya, oh, meninggali wong. Jadi manusia pas baik saja ada buruknya. Apalagi pas buruk. Makanya dulu bapak saya ngajarin saya, istiqomah ya apik ya. Tapi kadang-kadang nak keterusan itu ora istiqomah, ngangkangi. Orang iya tidak punya kesempatan. Misalnya ada imam masjid ngimami terus sampai tua, sampai mau mati. Itu istiqomah apa tidak memberi peluang yang lain? Tidak jawab aja. Jadi itu manusia. Jadi pas baik saja buruk, apalagi pas buruk. Kayak saya gini di sini ngajar baik, tapi saya ada tidak sopannya harus di atas. Padahal banyak orang sepuh, ada Pak On, ada beberapa yang kan terpaksa nggak sopan. Tapi sama yang nyuruh, berarti sama yang dosa. Om, kemarin-kemarin saya minta di bawah supaya ganjaran saya utuh, ini gara-gara begini ganjaran saya ini agak terkredit, apa, debit ya, terdebet itu karena itu. Saya teruskan. Jadi manusia itu punya sisi itu karena manusia itu zalum dan apa, jahul. وكان الإنسان ظلوما. Problemnya ini ngadepi Allah yang selalu pinter, yang kita selalu bodoh. Misalnya gini, kamu ditanya Allah. Ini contohnya Imam Malik. اقلع هذه الصخرة فإن تحتها ذهبا. Nah, coba apa, bongkahan batu itu kamu angkat, di bawahnya ada emas. Lalu budak yang pinter berlogika. Oh, disuruh buka itu karena ada emas toh. Berlogika. Kalau budak yang goblok enggak? Ya disuruh ya diangkat saja. Ada emas apa enggak, karena perintah ya diangkat. Yang satu nurut karena perintah, yang satu nurut karena ada emas, ada sesuatu. Logikanya suatu saat Tuhan tuh hanya bilang gini tok, اقلع هذه الصخرة, batu itu angkat. Yang nurut, yang goblok permanen tadi kan langsung ngangkat. Yang pinter, ini ada apa lagi, Gusti, kok harus diangkat? Ya gak ada apa-apa, nyuruh saja, kata Allah gitu. Oh, ada bisa, sesuatu harus ada alasannya. Itu kira-kira mangkel loh gak? Oh, mangkel. Nah, logikanya manusia seperti itu. Makanya duwe murid pinter, di rakyat pinter, presiden ya susah, mesti demo. Goblok ya susah sini-sini wong. Ini kok nggak ada pilihan. Memang manusia itu nggak ada pilihan. Nah, sekarang masalahnya gini di fikih ini, saya kembali lagi ke fikih. Pertanyaannya secara fikih begini, misalnya iddah. Iddah itu seorang perempuan ditinggal mati suaminya atau ditinggal atau cerai. Itu kan ada namanya apa? Iddah. Iddah itu memastikan apa tujuannya? Memastikan rahim itu steril dari mani atau sperma zauj awal. Supaya nanti kalau dinikah orang lain tidak terjadi ikhtilatul ansab, nasab. Oke, berarti iddah kita beri argumentasi secara ilmiah li baro'atir rohmi. Jadi misalnya Zaid menceraikan istrinya Sri, Sri dalam keadaan masih bisa haid. Iddahnya tiga kali masa suci. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Lalu karena secara teori medis kalau haid berarti bukti tidak hamil. Apalagi kalau haidnya terulang-ulang sampai tiga kali, pasti tidak hamil. Sehingga kalau nanti dinikahi orang lain, pasti kalau ada anak ya anaknya zauj tsani atau zauj kedua. Berarti alasan iddah li baro'atir rohmi. Oke, kita sok pinter, sok bijak. Pertanyaannya adalah, sekarang sudah baru satu bulan, suaminya di Malaysia, nggak pernah ngumpuli. Dicek di medis juga bukti tidak hamil. Apakah boleh tanpa iddah? Semua ulama mengatakan tidak boleh. Tapi ini kan rahimnya jelas bersih. Ya karena iddah itu nuruti perintah Pangeran, pokoknya tetap iddah. Tiga kali masa suci. Tiga kali masa suci atau masa haid. Itu ada perdebatan ulama. Tapi kan ini terbukti bersih, Gus. Meskipun terbukti bersih, kata Allah harus iddah 3 bulan atau berapa? Kira-kira 3 bulan, 4 bulan, ya tetap harus iddah. Kowe milih mana? Sok pinter, Gusti. Berhubung ini, Pangeran buat terang gitu. Berhubung. Jadi Tuhan apa mbok warai? Berhubung, Gusti, ini jelas steril dari sperma zauj awal, nggak usah iddah, Gusti. Sama aja kamu disuruh majikan kamu ikhla' hadhihi shakhrah, berhubung nggak ada apa-apa, nggak usah ya. Kira-kira mangkel ndak budak yang seperti itu? Mangkel. Maka dibutuhkan kebodohan dalam beragama. Betul itu memang. Makanya Nabi itu unik, pernah bilang itu gini, aktsaru ahlil jannah al bulhu, akeh-akeh penduduk swarga itu al bulhu, wong goblok-goblok. Maksudnya goblok yang jenis ini, bukan goblok betulan maksudnya. Maksudnya goblok jenis ini itu ya tetap pinter, tapi pinternya dibuang, pura-pura goblok demi sami'na. Jadi saya misalnya kok pinter, pinter dan goblok tadi sekaligus, pinter dan goblok. Ya Baha, ikhla' hadhihi shakhrah fa inna tahtaha dzahaban. Tak angkat karena saya tahu di bawah ada emas. Tapi di hati saya, sajane ya mergo perintah. Suatu saat kalau disuruh Allah, ikhla' hadhihi shakhrah, perintah ya tak angkat. Ya sudah. Jadi ya pinter ya goblok. Saya tahu namanya perintahnya Allah pasti ada hikmahnya. Hikmahnya itu adalah li baro'atir rohmi. Tapi hikmahnya jadi kawulo adalah nurut perintah Allah, cek tahu alasannya maupun tidak. Lah di sini ada illatul hukmi untuk membangun kecerdasan, tapi ada loyalitas untuk membangun ubudi, ya bahwa kita ini kawulo roh roh tetap loyal. Makanya tadi pagi saya cerita Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kayak apa cerdasnya? Tapi tetap ubudiyah. Yaitu Rasulullah SAW sering dibully orang kafir. Muhammad tuh gaya-gaya tok. Wong ora oleh nyembah berhala, ora oleh nyembah watu. Jebule ini nyembah Hajar Aswad. Karena dilihat dari jauh kan tetap nyium Hajar Aswad. Coba kalau kamu lihat dari jauh, kamu sud dari jauh kan kayak sujud sama batu. Makanya Sayyidina Umar karena orang kafir masih cara berpikir gitu, tiap nyium Hajar Aswad tuh komentar gedumel itu. Alimtu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa. Walaula anni ra'aitu Rasulullah qabbalaka ma qabbaltuka. Aku roh nek watu ya ora mandoroti, ora manfaati. Kalau saja saya tidak melihat Nabi nyium kamu, saya tidak sudi nyium kamu. Jadi tidak berdoa doa mustajab itu tidak gerutu. Karena apa? Umar tahu ini masalah secara tauhid. Kalau saya doa depan Hajar Aswad nanti dikira syirik karena berdoa di depan batu. Tapi kalau saya tidak nyium, nyulayani sunnah Rasul, yaitu nyium Hajar wis tengah-tengah, nyium sambil gerutu itu sudah kompromi. Ya nyium tapi gerutu. Kayak apa? Makanya ya cerdas tapi ya goblok tadi ya, ya cerdas. Itu uniknya Rasulullah. Jadi muji orang pinter ya sudah langit. Tapi Nabi pernah dalam satu hadis mengatakan aktsaru ahlil jannah al bulhu. Akeh-akeh penduduk swarga itu orang bodoh. Artinya orang bodoh itu bukan bodoh betulan. Kan? Dia meninggalkan akalnya demi loyalitas ubudiyah. Nah, untuk menutup sesi ini terakhir betul, tak tutup, setelah ini selesai. Untuk menutup itu bukti begini, perang Badar itu perang yang nggak mungkin dimenangkan umat Islam karena orang kafir itu 1.000 dengan pasukan full, dengan peralatan perang full. Rasulullah itu tahun kedua Hijriah itu pasukannya hanya 313. Itu pun pedang itu untuk orang lima itu hanya ada pedang satu. Jadi kalau mau dibaca orang sih, "Kang, nyilih pedangnya aku." Itu kan nggak kebayang perang dalam keadaan seperti itu. Jadi mesti kalah, orang kok mungkin kalah, mesti. Tapi Nabi tetap bilang, "Saya ini disuruh Allah perang, ya harus berangkat." Yaitu perang Badar. Kata para sahabat, "Ya Rasulullah, ini nggak masuk akal, sudah nggak usah perang, ini nggak masuk akal, mau setor nyawa." Jadi, sudah gitu dadakan, nggak ada persiapan. Lucunya apa? Sahabat itu ketika Nabi tetap berangkat. لأخرجن ولو وحدي. Nabi menghentikan, "Saya tetap berangkat meskipun sendiri. Sendiri." Setelah Nabi berangkat sekian meter, tuh sahabat ikut semua. Kata Nabi, "Lah, kamu kok ikut?" "Ya ikut saja. Kata kamu mesti kalah. Ya anggap saja setor nyawa. Demi loyalitas pada jenengan." Itu makanya nggak ada periode sebaik periode sahabat. Tapi yang gerutunya jalan. Karena gerutu ini bawaan ilmiah. Makanya kita loyal sama presiden, tapi yang nggak cocok ya gerutunya jalan. Tapi bawaan mencintai Indonesia tetap jaga stabilitas. Itu bawaan cinta Indonesia, bukan cinta pejabatnya kadang. Gerutunya jalan, tapi bawaan loyal sama Indonesia tetap mengaku. Bawaan loyal sama Rasulullah tetap ikut perang, bawaan akal karena nggak masuk akal ya gerutu. Dan itu uniknya Quran itu mengapresiasi itu dan dianggap nggak masalah. Saya bacakan ayatnya. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. Peristiwa Badar ada peristiwa kamu itu keluar untuk perang. Sahabat kamu ngikuti, tapi mereka لكارهون, nggak seneng sebetulnya. Karena nggak masuk akal. Ya gremeng, tapi ya derek. يجادلونك في الحق, mereka mendebat kamu dalam kebenaran. Jadi ya Rasulullah, wong perang karuan kalah jenengan lakoni, alasannya nopo? Lah, kowe kok melok? Ya saya harus ikut jenengan, jenengan Nabi. Itu unik. Kalau orang sekarang mana mau, kalau nggak masuk akal nggak mau melakukan. Coba misalnya istri kamu belanjanya dikurangi. Anggap saja petualangan latihan hidup di masa lalu. Nggak mau. Padahal petualangan itu hal yang indah. Petualangan itu kan hal yang indah. Kan nggak mau. Oh, ngirit ayo alasan. Tapi lucunya kalau dijak camping bermiskin-miskin di hutan mau. Karena karepe dhewe. Tapi nak suami yang ngongkon, "Ayolah, seminggu ini kita model miskin. Anggap saja petualangan masa lalu." Nggak mau. Karena pinter, apa? Coba kalau bodoh. "Ya ngono ya apa-apa, Mas." Tapi resiko nak bodoh, pas kamu sakit ya dibiarin. Karena dia melihat sakit kan biasa, namanya manusia. Jadi makanya ini pilihannya susah, hidup itu maksud saya makanya ini. Jadi uniknya Quran gitu. Quran itu membolehkan psikologi manusia. Makanya Allah ngendikan كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Ya saya tahu kamu tidak suka perang. Allah yang ngakui bahwa كره nggak apa-apa. Tapi ketidaksenangan kita harus dilawan demi mengikuti Allah, dan misalnya perempuan, Allah juga gitu, وعاشروهن بالمعروف. Gauli istri kamu, muamalah secara baik. Kata Allah فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Mungkin ada watak yang kamu tidak suka, tapi di situ ada kebaikan. Allah ngaku yang namanya suami mesti ada watak yang nggak suka dari istrinya. Juga sebaliknya, lebih banyak lagi yang suami istri kamu tidak suka watak kamu. Juga nggak suka hidung kamu, wajah kamu, banyak lah yang nggak disuka. Tapi demi kestabilan negara suami istri ini, mereka loyal. Justru itu bagus. Maka jagalah ilmu, juga jagalah loyalitas. Itu yang perlu saya utarakan. Jadi makanya agama ini dibangun dua. Satu, kecerdasan hikmah, yaitu ya الحكم يدور مع علته وجودا وعدما. Tapi juga ada ubudiyah, bahwa agama ini milik Allah, maka سمعنا و. Karena begini logikanya, saya ulang lagi masalah batu. اقلع هذه الصخرة فإن تحتها ذهبا. Terus saya angkat. Pembantu saya ngangkat. Dia saya gaji atas nama apa? Nurut kan? Atas nama menemukan emas apa atas nama nurut? Nurut, karena emas itu juga penemuan saya, milik saya. Ngangkat batu yang nggak ada emasnya juga atas nama nurut. Jadi rapot yang saya berikan ke pembantu saya itu tentang nurut dan tidak nurut. Saya kan tidak peduli dengan cerdas dan tidak cerdas. Itu kan tidak sesuatu yang menguntungkan saya. Nah, Allah juga gitu. Kecerdasan kamu, pinter kamu itu tidak menguntungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah itu tidak butuh pinter kamu, cerdas kamu. Allah hanya butuh mental ubudiyah kamu. Makanya Allah mensifati nabinya hanya سبحان الذي أسرى بعبده. Karena status tertinggi manusia adalah sifat kehambaan. Nah, makanya يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي. Berstatuslah sebagai hamba, baru وادخلي جنتي. Nah, kalau kamu berstatus hamba ya harus baik, gak usah kakean bantah. Coba kalau kamu rasional, ya Allah, kenapa bikin surga nanti-nanti? Engkau kan bikin sekarang, ngapain repot-repot nanti? Jadi kacau semua agama. Makanya yang perlu didahulukan adalah status apa ya أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي. Masuklah berstatus sebagai hamba saya. Khasnya hamba tadi ya cerdas, karena semua yang diperintahkan Allah pasti ada hikmahnya. Tapi kecerdasan ini kadang kita tinggalkan demi loyalitas ubudiyah. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. بسم الله الرحمن الرحيم باب تحريم ظلم المسلم. Utawi bab nerangno harame zalimi wong Islam. وخذله lan menghinakan muslim واحتقاره lan nyepelekno muslim وتحريم ظلم المسلم وخذله واحتقاره ودمه lan ngaramno zalimi dami muslim وعرضه lan harga diri muslim وماله lan donyane muslim. حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب قال حدثنا داود يعني ابن قيس عن أبي سعيد مولى عامر بن قريز عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا aja saling hasud sira kabeh ولا تناجشوا lan aja saling banjet sira kabeh. Kados wingi kula terangno, banjet niku orang yang menawar yang enggak ingin beli. Tapi kong kali kong mbek baek supaya harganya napa? Naik. ولا تباغضوا lan aja saling benci sira kabeh ولا تدابروا saling ungkur-ungkuran sira kabeh. ولا يبيع lan aja adol sapa بعضكم sebagian sira kabeh على بيع بعض ing atase dagangan sing liya. Cek aja tuku, cek aja adol sami nih, kate ndelok konteke. وكونوا lan ana sira kabeh عباد الله إخوانا. Biar kula terangno secara fikih, rungokno sih secara fikih. Bai' itu kan ada لزوم, ada قبل اللزوم. Apa contohnya lamaran, itu gampang lamaran. Kowe seneng Sri terus mbok lamar. Urung jelas ditompo, iku kowe oleh masuk, mergo urung jelas ditompo. Tapi nek jelas ditompo, kowe masuk pembatal, itu berarti masalah. Mergo umpama ora ngono berarti pelamar pertama mesti menang. Ana cah ayu sing nglamar sik ben liyane tertutup. Tak baleni meneh. Jadi tidak boleh خطبة على خطبة أخيه itu sause diterima. Nah, sebelum diterima kan cek pasar umum. Nah, pasar umum tuh orang boleh komentar. Napa? Misalnya ada wong dilamar Hamdani kan mesti aku وهذا صعلوك, صعلوك iku لا مال له. Lah, nek ana sing sugih, iki bener sugih tapi nabukan. Makanya termasuk sing oleh ngrasani iku wong lanang lamar cah wedok iku komunitasnya oleh ngrasani karena ini bahaya iki. Makhluk iki itu masyhur kan ada perempuan dilamar orang namanya Abu Jaham sama Muawiyah. Sing Muawiyah mboten Muawiyah, sing Muawiyah iki dawuh Nabi أما معاوية فصعلوك لا مال له. Kena gelem kere nduk ora apa-apa untuk cah iki. Tapi kirim karek nerusno. Tapi nak kowe entuk iki Abu Jaham iku sugih tapi nabukan. Nah, akhirnya terus diputusno ning kitab fikih oleh ngrasani, termasuk apa? Ngrasani ning wong ning calon suami. Termasuk ngrasani kowe ya oleh mergo ya ngene iki kejadiane ngene. Kejadiane. Salah wong lamar anak kiai, pacakane resik apik. Ah, tapi gobloke ora ketulungan. Sewono wong khusuk macane kitab akeh, tapi kedonyan. Wah, barang nyeleksi anake ra payu. Mergo kakean apa? Seleksi. Seleksi. Nah. Bai' itu ada dua sebetulnya, itu bahasa bai' dimaknani tuku beli itu salah saja. Salah tapi bener. Di semua kitab fikih, sing kitab fikih kuno mesti kitabul bai'. Enggak ada kitabul bai' وشراء itu enggak ada. Karena bai' itu ya bisa شراء, شراء ya bisa bai'. Nah, mulane ning Quran ya ora ana kata bai' nemen-nemen ya ora ana. Misale wong elek sapa? أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. Padahal beli kejahatan ya salah, menjual juga salah. Tapi sing dikritik Quran kadang. Syiroknya saja. Tapi sebetulnya memasukkan apa? Lah padha kok cah wedok sing ngambil rabi kowe ya oleh diseleksi. Misalnya kayak seneng Sri, kancane Sri oleh komentar, "Ki nak ben bangkrut." Wedake kudu impor misalnya. Tapi ya nak ngrasani ku sak pase, aja tok ndi-ndi. Aja over. Nah, itu sebetulnya awalnya haram, tapi وعرضه karena itu menyangkut harga. Ya begitu nyeleksi mubalig ya sama. Iku omongane enak, tapi ra ono dalile, pah poh tok. Lah kok sing biasa pidato kowe kudu nyeleksi, kowe diundang ning masjid, sing ngundang manekno tok. Kowe disangoni dhuwit kotak iku. Ben ngerti nek sing disangokno rada ora oleh iku. Kadang panitia yo mau itah itu ngundang. Jebule wayahe nyangoni iku kotak masjid tupleki. Ngono yo ora cocok piye sawangane ngundang. Lah mubalige yo kok matur nuwun mbek sing nyalami templek. Iku mono dhuwit kotak dul dul. Ya dhuwit kotak masjid tak terangno hukume ya. Tak terangno. Wis akeh tersinggung lah sing balik-balik tersinggung lah, tapi iki hukum. Pemberian itu kadung diniati. Misalnya ono janda tua sepuh ngekeki dhuwit 20.000 ning masjid, ben dadi keramik-keramik tah keran-keran. Gak kebayang kok ditampa mubalig sing numpak Alphard ora kebayang. Dadi niate wis kadung dadi, bayangane dienggo keran, keramik. Yang dari udet cara. Iku kan duit bersejarah. Ada wong bingung. Koruptor meh kecekel biasanya ora niat ini. Butuhe nek menawa selamat. Iku dikekno sapa wae kelas kok. Ora duwike wae. Ning bab wakaf niat iku wis kadung terjadi. Ya wis kadung. Anak wakfun lil masjid ya berarti harus digunakan masjid. Malahne pondok masjid-masjid sing ditunggoni wong alim mesti kalau disangokno pengajian itu diniati ulang, misalnya ini ada pengajian. Utawa ning daerah-daerah sing wis tertata kaya Kudus, Rembang, daerah kon tambahi untuk masjid dan kemaslahatannya bar kemaslahatannya ya termasuk sing bar subuh barang iku sing ya kultum apa. Mergo jaga nih kalau diniati masjid itu ternyata kanggo ustaz. Mane lil masjid wa masolihi. Masolihi itu terjemahane dan lain-lain. Nah, tapi tetap mubalig kudu ikhtiyat piye-piye iku. Saiki ngene, rungokno. Umpama kowe iku wong sepuh janda utawa rondo duda lah wong aja lho rabi ditukari terus kok duda. Kowe ngekek dik masjid 50.000 bayanganmu kan dienggo keramik, keran. Jebule di salamno templek mubalig sing numpak Alphard, dicucup wolak-walik, bar pidato ning istana pisan wong iku. Mesti duwe akeh ngono lho. Duwe akeh kok nampa dhuwitku 50.000 cah. Jadi rada berat iki. Anak wis kadung dadi mubalig sing ngono ana solusine. Dhuwit iku aja nggo, nggo sedekah to. Kuwi ya berat. Mau ning tangan kok mbok sedekahno. Kan butuh bakat wali ngono kan buka wali. Nah kaya kula iso rada bakat wali lah, rada enteng lah. Nah sing ra bakat. Lho iku berarti ra bakat pisan. Tapi iki hukum kudu diomongno. Dadi bab-bab ngono iku dadi ikhtiyate ulama. Misalnya dia dikai ide pejabat, pejabat publik. Itu dulu sahabat dua hal. Ada yang mewajibkan diterima, mesti kayak seneng toh madzhab itu. Alasannya kalau tidak kamu terima potensinya nanti bisa aja dipakai yang tidak baik. Berhubung kowe soleh mesti baik. Tapi ciri orang baik itu tidak pakai untuk dirinya. Apa ada jenis itu? Adalah orang ini orang gitu. Nah, jadi angel neng bab-bab ngono iku angel. Tapi wis diadepi ya, angel-angel sithik donya diadepi. Ya tak baleni malih. Di beberapa tafsir itu masalah khitbah ala khitbati akhi itu setelah luzum. Tapi kalau ndak ya masih pasar apa? Bebas. Buktinya Nabi ketika ada dua orang yang mau ngelamar perempuan, itu Nabi ya dilamar. Muawiyah ya oleh dilamar Abu Jaham ya oleh, tapi kita yang ngerti dia kayak apa kita kandani. Nduk, nak ke dirabi Muawiyah ya kere. Kerene meyakinkan maksudnya. Nah, kayak kowe kan kerene mauhum apa? Mergo kesuwen kere terus tetep pede, dadi ora ketara nak kere. Aku yo gumun mbek kere Indonesia. Gak ketara saking suwene iku. Nah, cara bapak iku borok mati rasane. Dadi lho ora ketara lho. Nek Semarang mlingkrang serokokan wis koyok donya wis bar. Apik tenan kere Indonesia ku top. Iya. Jajal yo ning omah ora duwe dhuwit diamuki bojone. Ngono iku bisnise ya umroh. Ngono iku wis bisnis umroh nak ning gone Masjid Haram papos omongan bahasa Arab sithik-sithik wis koyo numpak pesawat yo ngongkoni pramugari koyo orang kaya ya. Jebule tak takoki. Lha kok di biro mboten Gus, kula piyambak kerja teng mriki. Ah, mutawe-mutawe gaet-gaet wis gaya tok. Terus maklar rumah. Oh, ning omah iku wedhus sitok ora duwe. Maklar rumah mewah. Berarti ya dudo-dudo to. Wah, ini gini, ini lengkap ini, Bos. Ya son terang lagi festival asin, koyo wong sugih. Ya kere bloko pasti. Seneng aku, ambek kere model ngene cocok kok. Maksudnya bermartabat toh. Lah maksudnya ngene, ngene iku ya aja nyen, ambok nyek engko rezekine ilang. Ya aja didolimi. Iku jenenge pembunuhan karakter. Ya maksudnya ngaji iki cek ngaji kula mboten ngomong ngalor iki cek. Aja geman ngene apa? Kok kulo muslimin ala muslimin haramun damuhu wa maluhu wa irdu, harga dirine dekne ya pah-poh iku ora usah mbok terang. Misalnya hafid laris mbok terang, dhisik ora khatam. Ngono wong nyai wis suwi dhisik sekolah iku ora iki sak aja lha ngene iku ora apik. Ora apik. Ya pokoke iku balik ya apik. Omonge ya apik, omonge bener ora kok. Aja takon ngaji iki deh. Ya takono masa lalune biasa wae. Ya jelas ya, dadi al muslim akhul muslim lazim ora lah dolimi wala yakhdhu ora nginakno wala kiru lan ora oleh nyepeleno. At-taqwa te taqwa hauna ing dalem kene wa yusiru lan isyara sapa nabi la sadrihi maring dadane nabi salah samarroten kelan telu pira-pira ambalan. Bihasbi mri'in, kula maknani sing gampang mau nggih, kelawan iku cukupe awam nasari ayah kira ta yen pengenyek sapa imruun akhahu al wong cukup diarani elek nak nyepelekno kancane. Kulul muslimi tayo sakabehane Islam ala muslim haramun wa haram terhormat maksudnya apa damuhu darahe muslim wa maluhu wa irduhu lan harga dirine muslim. Hadatsana Abu Thahir Ahmad bin Amr bin Sarah hadatsana Ibnu Wahb bin Anusama wa Ibnu Zaidin Anusami Abu Sa'id wa Abdullah bin Amir bin Quraisy aqul sami Tawfir yaqul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa dzakarana hadisi Dawud wa zata wa naqasa wa mazata fi inna wa. Niki hadis yang paling terkenal. Kiai-kiai Jawa sing ra iso maca. Sing ra iso macak kiai, ra iso macak wong saleh mesti dalile iki. Inna wa la yang duru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yang duru ila qulubikum. Kiai-kiai Jawa sing ditakdir rapati ganteng, dhuwit rapati duwe. Aja delok penampilanku. Wajan piye lho. Lah wis elek macak piye ya ora pantes. Oh, iku wis dalil wong sing penampilane ra mutu mesti dalile apa tidak melihat penampilan. Ah, serepet. Lho ki Jawa kok ora salah ku piye ning bab-bab. Kula nu mulai cilik nganti tuwek ning desa-desa ngancingno klambi pira larang itu salat yo ditamplekno tok salat mek watu. Ngono ape rukuk ceblok ditoto. Kula nu sering takoki tiyang-tiyang Muhammadiyah zaman saya sering ke Jogja. Pak Bah, kenapa sih takbirnya orang NU gak ada yang standar? Dan aku peneliti sholat. Saya kalau ngelihat sholatnya orang Wahabi, orang Arab, terus orang Muhammadiyah, PKS itu standar. Kalau NU kenapa ndak? Nyeritakno takbir aku mau macem-macem. Pancen paling akeh ya variannya. Piye? Umumnya piye? Nak lagi ra duwe ya. Iku pas duwe dhuwit ya. Piye? Nak lagi lemes, Ini pas nak pas di duit, pas di duit. Buantek duit. Terus terus lagi sumpah berarti apa bojo? Contoh sing mubeng ngene. Piye piye piye. Takbir kan aku dan. Pasti takeh. Ah, saiki iki jawab jujur ale bodoh nih. Nak pas ditunjuk masjid jamek. Lho cocok. Sudah penampilan. Piye piye nak? Masjid jamek lho ditunjuk. Piye piye. Piye piye piye. Apik tetep ya. SOP tetep. Maksudnya hadis sing driji kudu pas somahe. Oh, dipasno tenan yo. Saking wedine ra pas anti ditemplekno. Tapi nak subuh ning kampunge makmume sitok. Salat tanpa gaya wis. Lah ngono iku ana sing neliti. Terus takok, itu gimana Pak Bak? Nang ndonga Pak Bak. Gimana? Ya gak gimana apa Tuhan aja enggak apa-apa kamu repot. Lah wong piye wong takbiran kita fikih Raful Yadain iku apa sunat ya. Wis ngrutu krungu kabar sunat ya sak kabere wis. Wong kula di kanca mondok ya kewaco tenan. Ndekne salat terus, salat sunat terus qobliyah. Bareng mondok ngerti nak sunat, terus malah ora. Lho tenan lho ya. Umroh-umroh ya, wong awam-awam nak umroh, sak dungane udah hafal lho. Nak santri malah ra hafal ya, mergo ngerti nak iku sunat. Wong aku hafal rai-raine ngono. Wong desa diwari umroh. Donga tawafe hafal ora? Apa? Ayo ngene-ngene kena hafal. Mergo ngerti nak sunat. Wis ngerti nak sunat muni ngene apa? Apa wis pirsa sing ning ati. Wis ra ngapal kecangkeman. Oke hafal ya? Boten. Ya hafal iki. Boten. Masih ngono-ngono ku hafal. Sampai donga tawaf ping 7 ya. Ono taufah ula, taufah saniyah. Ono dongane beda-beda. Lho aku tau delok. Aku jare wong akeh wong alim ora roh. Jebule ape tak lem alim. Gus mergawi ku iki. Ape tak lem alim jebule jare apa? Bar saiki. Lah wong ngene iki kon apal piye? Misale ape apal. Iki hadise sahih ta ora? Ndi omongane tok ni. Kok ngapal lo? Nyoal hadise malah. Wis ora apal nyoalan. Lah tapi wong ngono iku ya ora oleh mbok bully, paham ya? Iku ya duwe harga. Maksudnya balike ning kono. Wong kula bolak-balik melok umroh di mutawifi tiyang nggih montak mantuk terang. Cerita Kanjeng Nabi lahir di Mekah, kabudut di Madinah piye? Kene iki macane Ihya diterangno ngene ya Allah ya Allah. Nang ngono ninggangke. Ini dulu Nabi pernah perang Uhud di sini. Wis piye ono. Lah yang jenenge perang Uhud mesti ning gunung Uhud. Masa ning Gunung Muryo kuwi. Aneh. Kadang-kadang repot. Ya, tapi ngono iku ya ora oleh mbok nyek wa irduhu iku dadi harga diri. Ampun. Aku yang meninggalke ora kepro. Ngen sampean kula niku swarga gampil. Mergi kula niku roh ngono niku wis montak mantuk wis dianggap capek lah. Enggak banyak menggugat apa enggak banyak napa? Ya eling-eling ya kulul muslim alal muslim haramun damu wa mal. Lah ini sing kula pesen teng jenengan. Kula nate didhawuhi beberapa kiai termasuk Mbah Mun. Kena apa wong kok nampa dawuhe ulama kadang sampai lali dawuhe Kanjeng Nabi itu kan fi dzarwatil ulya. Nabi itu di tingkatan tertinggi ketika apa? Ngendikan. Jika kualitas ngendikannya itu jamek-jamek itu komplit, perfect, sempurna. Nah kita ini tidak sempurna sehingga lebih butuh ke ulama karena terus podo rapati jelasin. Berarti ra jelas itu ya penting. Nggo jagani dawuh-dawuh sing mau sing sempurna. Ya contohnya ngene, ya iki ora usah tersinggung. Rai-rai ngene iki dhuwit ngene iki ora wong wayu tenan terus wedi. Mergo sadar iku gak level. Ayu resik sempurna, akhlake apik, ayu, nasabe apik. Terus kayak gak minat. Kowe sadar diri kan mesti. Wes gak usah munafik. Ngeper. Wes gak ngarah ke sahabat, nah kowe normal. Wah, tertarik dok, gak wani tapi. Tapi nak kowe roh rada celek sithik-sithik. Ya rada pesek, rada ireng. Kayak kendel di, wani kan? Ya seleramu ya sing ngene iku, sing ngene iku. Misalnya kayak numpak mobil, kayak kan biasa rokokan, biasa pah-poh. Numpak mobil Alphard, minyake wangi, wabe wangi, terus gak enak kabeh. Bareng numpak Coltis, senengnya ra karuan. Dadi wong ya nyesuaikan apa? Kayak kita cerita. Nah, dawuh-dawuh Nabi sing tentang konstitusi, tentang moral, tentang fikih. Iku paling enak pancen terus koyo nek wis disaring ulama. Mergo ulama sing iso mbahasakno ke basyariah, sing bisa membahasakan ke basyariah. Misalnya gini. Abdullah bin Salam, Ka'bul Ahbar nak ngendikan ketika Nabi dawuh ngene. Wa kafa bika aqlan ayyaslaman nas min syarrik. Wa kafa bika aqlan ayyaslaman nas min syarrik. Wis aku iku jek akal jek waras, sementing wong liya gak entuk mandorotem. Wong liya gak entuk. Sehingga terus thoriqoh, fikih, tasawuf itu mengganti dawuh-dawuh Nabi sing jamek. Itu mesti terus diganti. Pergantian ini karena untuk menyesuaikan tadi. Jadi Kanjeng Nabi ngganti kalame Allah sing la yutakayyaf yang nggak bisa di ya la yutakayyaf karena kalamuhu apa qadim. Karena Nabi masih jamek, masih kualitasnya A. Lah kita yang kualitasnya C atau D butuh faham dan itu akhirnya. Nah, makanya terus lahirlah sing kula omongno, lahirlah cangkem-cangkem elek. Mergo iku nggo gampangno pemahaman. Wong kula ana wong amen diamuki bojone iku kandhani mbek hadis ora ngandel. Bareng tak kandhani ya wis bojomu ben ngamuk wong liya, ora usah ngamuk. Wah, aja lek Gus. Lha kan buta cangkem elek ngadepi. Bojo kula senengane dhuwit blonjo, Gus. Senengane njaluk dhuwit kula. Lah nek ora gelem ben njaluk wong lanang liya. Wah, aja lek Gus. Jadi iku pentingnya ulama. Orang itu terus kayak Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu yang ngerti dikandani Nabi. Wong nak dirasani wong sabar itu ganjaran. Nabi kan hanya dawuh, nak wong dirasani wong sabar itu digedhingi wong sing mestine ora perlu iku ganjaran. Nabi itu kan pirsa banget. Ganjarane wong digedhingi iku pirsa banget. Mergo Nabi mukasyafah. Tapi kan angel dicerna. Tak beri satu cerita yang ini yang nyata. Abu Bakar dipisoi wong. Ning ngarepe Kanjeng Nabi, kurang ajar tenan wong iki wong. Ana Abu Bakar, ana Kanjeng Nabi misoe jalan terus. Jufatil Arab wong Bedui tenan. Wis muni jancuk macam-macam. Mboten iki cerita hak. Wong kowe orang tak critani wis biasa misos biasa wae ora usah. Iku Nabi ku senyum, seneng. Mergo pirsa mukasyafah, pirsa malaikat-malaikat sing tudafi'u anhu bela-belani Abu Bakar. Ya ndongakno belani. Suatu saat Abu Bakar gak kuat males. 7-1, pokoke males akhirnya gak kuat. Wah, Nabi ku kecewa. Aja ngono lho Kar maksudnya kowe Abu Bakar tekan aja ngono. Abu Bakar sing gendrean kecewa. Jenengan mboten fair. Wong misoi kula bola-balik jenengan barno, bareng kula males pisan jenengan amuk. Maksudnya gimana cara-cara cowok? Ya Nabi lucu. Ini yang nggak bisa difahami ulama. Aku mau seneng kowe dipisoi. Mergo malaikat-malaikat udah bela kowe ndongakno. Bareng kowe males terus do mire. Nah. Oke, itu kita tidak paham mungkin karena kita tidak mukasyafah. Terus diganti mbek Imam Syafi'i. Nak ana wong gedeng kowe iku kepenak. Wong gedeng kowe ora ngarah utang kowe, kan terus kepenak. Kowe disenengi wong, masalah kan. Mulane zaman akhir nak nong sopan, badhe nyalek nopo? Napa badhe maju bupati? Kok mendadak berakhlak iki? Lah ana wong sugih ana wong sopan, napa badhe utang kan masalah. Waduh sih. Jadi kadang-kadang dawuh ulama terus kepenak. Disenengi wong ya kepenak, nggo kanca ngurumpi, kanca jagongan, digedhingi ya kepenak, mergo iki ra jenis utang. Mulane Imam Syafi'i masyhur ngendikan ومن أبغضك فقد أطلقك. ومن أساء إليك فقد أطلقك. أطلق sanga makna ngeculi. Wong sing gething kowe iku bebasno kowe. Misalnya aku ketemu kowe, kowe gething aku numpak Alphard liwat, liwat ae. Lah, tapi nek seneng aku, monggo nak sareng kan ribet. Aku misalnya mangan duren numpak Alphard, bojo ayu, duwe akeh. Terus kowe liwat, kowe gething aku, aman apa? Bareng seneng, monggo monggo, wah, perkara tok. Artinya segampang itu Imam Syafi'i logika. Kowe disenengi wong ya alhamdulillah, kowe kanca. Digethingi ya alhamdulillah. Kowe iku bebasno kowe. أطلق iku bebasno kowe. Ya ketemu wong ora cocok kan tenang ya. Bareng sing cocok teko kowe. Wah, ada apa kan malah. Lah, iku ulama. Sabalen itu napa? Nah, terus sampai nyun sewu akhirnya iku wong lali. Nah, asal usule dawuh ulama itu disarikan saka dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo wis kesuwen di awam, napa kesuwen? Ya kaya Sunan Giri sing paling masyhur kan kayak apa? Kayak tongkat wong buta, kayak kelambi wong wuda, kayak mangan wong lesu. Itu kan pengganti dari kata والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Allah itu selalu bersama kamu selagi kamu menolong saudara. Tapi neng kehidupan nyata kan lebih gampang dicontohno. Kayak kelambi wong wuda, kayak mangan wong lesu. Nah, itu terus ya diganti-ganti. Paham ya? Napa? Diganti-ganti. Nah, terus halal, ah, terus ngene iki dirasani wong. Kowe nak tak dalili dirasani wong فله الجنة, kowe kan ora pati ro swarga. Kowe nak dikandani. Ah, dirasani ora mari krowak dagingku. Terus kan terus kepenak. Ora kalong. Jadi kadang-kadang omongan awam iki ya tadi nak cara ulama-ulama dhisik. Dawuhe Nabi itu في الذروة العليا, di kelas tertinggi, sehingga kadang kita sebagai basyariah biasa itu tidak nangkep. Tapi nak didawuhno ulama karena sudah diturunkan levelnya itu terus kayak distandarkan, terus kayak kepenak. Ya, terus kayak kepenak. Nah, itu terus era dhisik redaksinya. Nah, terus era fikih dawuh iki orang muslim tuh nggak boleh kamu sakiti, tidak boleh kamu dolimi. Diganti لا ضرر ولا ضرار, diganti macam-macam. Songko dawuh Nabi ya terus jadi bahasa Jawa sing penting aja ganggu wong liya, terus wis nek iso nulungi wong ya sing penting gak ngrugekno. Pokoknya apapun terus banyak kata pengganti untuk apa memahamkan, untuk memahami, untuk nyari atau dawuh sinten. Mau ngonten tiyang nak sholat ra khusyuk. Dipisoi kiai, iku ya terus mari. Jagongan mbek pacare betah, ngopi jagongan padha manusane betah, pas jagongan mbek Pangeran ra betah, dasar makhluk aneh. Ngono terus salate khusyuk tenan. Iya, padha makhluk era jelas aku nak jagongan betah kok nak ibadah ra betah. Ngono ya terus wiridan tenanan. Ono wong ora pati seneng ambek Islam. Iku marine mbek ulama sing rontok saenake. Pak Yai, jare neraka iku nggo ngobong setan. Masalahnya apa? Ya masalah diobong kan gak enak, tapi kata Pak Kiai kan setan materinya dari api. Masuk api kan gak masalah, sama-sama api. Kiai ini mau nerangno, mek pasir, mek lemas sawurno raine. Tapi aja tiru loh ya. Kelilipan bengok-bengok ya. Kenapa bengok-bengok? Loro nih, katanya dari pasir, dari tanah. Kena tanah kok loro. Wah, seman. Karena jenis ini nggak bisa dijelaskan. Mulane wong wayoh iku yo loro. Aku di kanca ora wayoh. Alasane sitok, bojo sitok nek ngamuk ngono apa meneh loro. Ana sing dikanca wayoh alasane siji yo ngamuk, loro yo ngamuk, telu yo ngamuk, menisan. Artinya ada hal-hal sing diterangno iki sunah Rasul apa kadang gak mandi. Bareng diterangno logika sing gampang-gampang. Maksud kula ngeten, terus jangan itu kamu anggap dawuh ulama tercerabut saka dawuh Rasulullah. sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampeyan nak ngaji kitab Asbah, al Asbah wan Nadzair, iku mesti ngoten. Wal aslu fi dzalika qauluhu ta'ala kadza wa kadza. Wal aslu. Nah, terakhir tak beri contoh, mesti kowe setuju. Nek setuju kebangetan. Nabi kan ngendikan innamal a'malu, amal itu terserah niatnya. Itu kita kan gak pati roh persisnya ku piye. Ya tak baleni persisnya ku piye. Misalnya kowe nyontokno paling campur suudon. Nguripi Islam apa golek penguripan sangka Islam, karek niate. Tapi contoh-contoh ngono iku kan rodok suudon to ngono iku. Ben rabi apa warisan mertuane bareng ngono kan rodok suudon to. Ya samar. Tapi bareng sing ngendikan Imam Suyuti, beliau juga cerita ngendikane gurune, gurune ngene. Begini lek nerang. Limadza yakhludul mu'min fil jannah wa limadza yakhludul kafir fin nar.